Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratum min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Walladzina idza fa'alu fahishatan, termasuk tiyang sing kategorine sae niku walladzina lan wong akeh idza fa'alu nalikane wis nglakoni sapa lagi wis tau nglakoni sapa lagi nglakoni fahishatan ing barang sing zamban tegese dosa kopihan ingkang elek kazina kaya dene zina au dzalamu to ngani ngoyo sapa wong akeh anfusahum ing awak dhewe wong akeh bima klan perkara dunahu kang sak ngisore zina fahisatan ing barang nek bahasa Indonesia niku napa jorok ya barang sing elek damban tegese dosa kobihan kang elek kazina kok dene zina au dzalamu utawa ngani ngoyo sapa ngake anfusahum ing awak dhewe wong akeh ngani ngoyo awak dhewe ini bima klan nglakoni dosa dunahu kang sak ngisore zina kalku blati kaya dene ngambung zakaru mongko padha eling sapa ngakeh Allah ing Allah manane waidahu ing ancamane Allah to ing tatangane Allah kok eling Allah fastaghfaru mongko padha njaluk sepura sapa ngakeh dituruti bihim ketidusane wong akeh wa may yaghfiru dzunuba illa Allah wa man tasaba ila hadat iki ora ono siji yaghfiru kang iso nyepura sapa man adzunuba ing pira-pira salah ing pira-pira dosa sapa illa Allah kecuali Allah walam yusiru lan ora ndelurung sapa ngakeh manane yudi ora nglanggung sapa ngakeh alama ing atase perkara fa'alu kang padha nglakoni sapa ngakeh bal aklau balik padha mencabut sapa ngakeh anhu saking mafa'alu mencabut manane ora baleni wa hum haleto ngakeh ya alamuna iku sadar to ngerti sapa ngakeh annal ladzi sak temene perkara atau hukang padha nekani sapa ngakeh ku ing ladzi ku maksiatun maksiat. Ulai kau temengkono kabeh iku jazaahum tegese utahe piwalese ulai iku maghfiratun den sepura mirobihim saking pangerane ulai. Wong sing dosa terus tobat niku mesti entuk maghfirah wa jannatun lan entuk pira-pira swarga tajri kang lumaku mintah dia sangi sore jannat apa lanhar. Pira-pira mata air atau pira-pira sungai. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem jannah. Halun muqaddaratun muqaddarina tegese den kira-kira ana kabeh al-khuluda ing langgeng fiha fil jannah. Ida takhaluha nalikane mancing sapa ngakeh ing jannah. Wa nikmalan iku bagus ajrul amilina apa pae utawa ganjarane pira-pira sing nglakoni bitaati lan taat hadal ajru tawi ganjaran. Wa nimayulan sabagus-baguse apa nikmal amilin hadal ajru tawi ikilah ganjaran. Kalau terang lagi ini ayat Madaniyah ya, termasuk ayat Madaniyah. Terus di antara fakta sosial mesti orang Islam wonten sing nate zina, nate maling, nate macam-macam. Itu dikategorikan baik jika dia kadung melakukan dan terus tobat. Terus ya kalau nanti nerang bola-balik ngaji tentang budi-budi gitu, terus kebenaran hakiki itu tidak bisa dibatalkan oleh apapun. Ini ana kiai takoki siji tambah siji nggih jawab loro, paham ya? Maling takoki siji tambah siji jawab napa? Loro. Wong sugih ya muni loro. Wong melarat gimana napa loro karena 1 ditambah 1 2 itu kebenaran hakiki sebab itu tidak bisa dibatalkan oleh kesalahan apa ora iso bebas sing londe kadung muni ditambah siji loro terus kiai menang tak muni papat ben beda mek napa londe ora iso ini penting kula aturaken karena dalam prinsip tauhid dan saya yakin seyakin-yakinnya kula jenengan tok rahmati Allah barokah hujjah niki barokah hujjah saya itu berpuluh-puluh tahun mikir hadis Abu Dzar. Ini ketika Abu Dzar tidak jalan-jalan ke Gunung Uhud dan itu berkali-kali tidak hanya Abu Dzar Nabi ngendikan Nabi kelihatan ceria di rumah ya pernah di Uhud juga pernah berkali-kali ketika Nabi kelihatan ceria ditanya oleh Abu Dzar ya Rasulullah kenapa aku melihat engkau begitu ceria ya barusan Jibril datang ke saya dan dia bilang ya Muhammad absyir umatem kayak berita gembira pokoknya mangkola la ilaha illallah dakhalal terus Nabi sempat tanya wa in zana wa in saraka meskipun pernah zina pernah maling Jibril terjawab wa in zana
wa insaroko sampai diulang 3 kali. Nah, kemudian hadis itu menjadi masalah, menjadi polemik. Kesannya Islam membolehkan zina. Sementing la ilaha illallah zina ora apa-apa. Itu salah penempatan. Itu kan hadis matematika ditafsiri sebagai hadis sosial. Itu kacau, kenapa? Kacau. Itu tadi hadis itu murni hitung-hitungan matematika itu tadi bahwa kebenaran hakiki itu tidak bisa dibatalkan oleh apapun. Nak siji tambah siji mesti loro lonte maling wong sugih wong melarat wong bingung utange akeh wong seneng kabeh jawab siji tambah siji loro. Padahal kebenaran la ilaha illallah mutlak. Sebab itu enggak boleh dibatalkan oleh apapun. Jadi sirine Nabi menjawab wa inzana wa insyaallah. Tapi orang menganalisis ini pakai sosial. Mosok tahu zina kok mlebu swarga. Mosok tahu maling kok mlebu swarga. Itu terus repot menjadi kasus sosial. Jadi sampean makanya menganalisis Quran hadis kadang murni masalah matematika, masalah eksak masalah itu. Saya yang kesekian kali ditanya oleh dosen-dosen, maksud hadis ini gimana Bapak itu tadi? Nabi sedang menjelaskan kebenaran hakiki. Sebab itu Nabi, mbok wong tahu mateni wong, mbok tahu zina, tahu maling, tahu gento. Kalau masuk Islam harus diterima. Meskipun ada subhat. Ya kalau kasusnya itu, ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta napa mu'minan. Itu masyhur. Hadis itu mutawatir. Jadi hadis peristiwa ayat itu mutawatir. Sing masyhur kejadian itu di Usamah bin Zaid. Betapa Nabi sangat mencintai Usamah. Sampai Usamah bin Hasan itu dilakopi hibbu Rasulullah. Orang paling dicintai sinten Rasulullah. Usamah itu anak Zaid, Zaid anak angkat sinten Kanjeng Nabi. Usamah itu anak Zaid. Zaid itu bin Harisah riyen bertahun-tahun dados anak angkat sinten Kanjeng Nabi. Ketika beliau perang tanding, dia perang hasil terus bertemu wong kafir terdesak. Pertama wani wong kafir, bareng terdesak apa disutuk muni la ilaha illallah. Tapi oleh Usamah tetap disutuk mati. Ketika mati, beliau beristihad bahwa dia melafadzkan la ilaha illallah bukan karena ngikrar tauhid, tapi hanya tahassunan, hanya napa takliyatan, hanya cari selamat. Tetap dipateni. Tapi ketika lapor Rasulullah itu dineng Rasulullah, dimaki-maki oleh Rasulullah, dineng teman. Sampai Usamah berharap, atau aku orang tahu Islam kecuali Bariki. Sampai dia itu tidak bisa nikmati keislamannya yang bertahun-tahun, karena melihat begitu bencinya Rasulullah, begitu kecewanya sinten Rasulullah. Ketika mana aku guna Islamku serana gunane kabeh, gara-gara kecewanya sinten Rasulullah. Tiap ketemu sama Ar-Radoan, Ketika beliau memberi penjelasan, Usamah menjelaskan, Nabi malah jawab, bagaimana kamu nanti di akhirat menghadapi kalimat la ilaha illallah? Kaifa bika la ilaha illallah? Ulang-ulang. Piye ge sampeyan ngadepi kalimat apa? La ilaha illallah. Piye ge ngadepi la ilaha illallah? Tapi dia ngomong gitu paling takiyah ya Rasulullah, hanya menghindari pembunuhan. Jadi halla syaqqa angqalbi. Apa sedadane Bu delok. Kowe kan ra roh isine. Nah yang unik ya, ini kata Abu Bakar Al-Bari. Betapa hebat, apapun hebatnya hadis itu kualitas bahasanya pasti di bawah Al-Quran. Karena Al-Quran sudah ada kalamul basyar, tapi sudah kalamul Quran oleh gojlok sahabat, dan itu tidak hanya Usamah. Kebetulan yang mutawatir itu peristiwa itu sama sebenarnya banyak kejadian itu berkali-kali. Setiap tahun na'aradat hayat itu. Fa inta wahi ma ghanimu katsira. Niku tese masalah dunia. Terus kalau gojlok Quran itu. Kadzalika kuntum min qablu. Kadzalika kuntum min qablu. Oleh gojlok Quran. Lah iya. Kowe kok ora mikir, kowe dhisik kelakuan mbek. Kowe kok ora eling zaman jahiliyah. Kowe zaman jahiliyah iku iso wae nglafadzna la ilaha illallah aja pura-pura. Kowe tahu kafir. Artinya gini kata Rasulullah, umpama aku memperlakukan la ilaha illallah itu standarnya ideal, itu ada bukti iman, bukti tidak terdesak, bukti ikhtiari. Paham ya bukti apa? Ikhtiari. Ayo repot. Orang tahu semua Fatu Mekah ada iman gara-gara apa? Wes keok. Gara-gara mun apa? Keok. Wes keok lagi terus napa waraitan nas yadkhuluna fi dinillahi apa aja. Toh ndak ada audit. Enggak ada apa? Audit. Ya tetap imannya diterima. Ana iki gosok iki sing terlalu ketat. Ya itu terlalu ketat itu ngaji ini ra khatam.
Kok kowe ra eling zaman mondok. Lha cara Quran dikatakan kadzalika kuntum min qablu. Kowe ora eling dhisik. Dadi keamanan terus duwin sing dhisik mari nakal. Ana kiai ra ketat tuh ilmune wis pek mah. Lah sing ketat rapati napa? Mergo ora eling kadzalika kuntum min qablu. Lah sing ra tau setor ya sapa? Ora iki. Ayo, sing setor melunting. Mari ngerti kiai tek sapa? Nek istiqomah santri tidak. Lah sing marah-marah di sini. Ayo, wana Quran aku sebagai mulane dari Abu Bakar Al-Baghdadi kualitas bahasa Quran yang luar biasa. Bukan sekedar hikayah, tapi ada sentilan untuk itibar. Itu kualitas. Jadi Quran cerita tarikh bahwa itu pernah terjadi, memang kasus nyata. Tapi bersamaan dengan itu punya aturan yang menjadi itibar bagi yang belum terjadi. Ya kayak gitu. Misalnya gue urip semapan kan bojo kudu dicukupi. Sakulane minimal sak. Lah kowe ngomong ngono saiki. Barong puluh tahun kawin. Anyaran kawin ya numpang berat. Terus berbuat semapan. Kiai utang sini uang. Kowe ngomong ngono saiki. Dhisik iki piye? Iku cara Quran ayo coba kadzalika untung min qablu. Kowe ora usah ngono. Urip ora usah kok. Nang grono dinas itu ngajine ra khatam. Tapi wong ra dinas sak swata ya ora krana ngalih, pancen sarap gitu. Jadi ora dinas nak sing ikhtiar niku ngalih. Wong sing napa? Ikhtiar. Memang milih. Yang bangsa ilmu pas-pasan itu watake pancen ra dinas iki. Ya pancen yo Quran nek gak coba dari kuntum. Jadi kamane pangeran gak coba kowe di sing lapan lho kok ora tak audit. Kok ora audit. Loh iya kalau audit itu betul kan semua kafir Mekah ketika ayat khuluna fi dinil abada dicurigai mergo terdesak. Kan enggak ada itu nyatanya ya. Kenapa lagi? Paham ya? Kadzalika kuntum min qablu faman nawwa alaikum fatabayyan. Menane tabayyun. Nah tabayyun ya wis. Pokoke ketoke ben mondok capek, berniaji soalnya capek. Salat madhep kulon ya. Nek wis itu. Salat gak ngalor gak madhep napa ngidul wis capek. Saya belum kaji capek Pak. Repot. Lebih Islam ngene apa? Fatah baik. Kok kecelakane apa? Kadzalika kuntum min qablu faman Allahu alaikum fatabayyan. Eleng-eleng terus. Sebab itu apalagi yang dikatakan kebenaran hakiki ini tamparan Quran paling jitu ya kalau dijelaskan hadis tadi. Jika lonte oleh ngomong siji tambah siji loro, maling ya oleh, cah cilik ya oleh, wong kafir ya oleh. Kenapa kok boleh? Karena itu kebenaran hakiki. Kenapa ketika kita ngelapan oleh Allah bagian syarat? Kebenaran hakiki dilafadzno dengan keliru banget. Kebenaran hakiki ya kebenaran apa? Hakiki. Jadi anggap aja wong sing muni la ilaha illallah kaya wong muni siji tambah siji loro. Siapapun boleh, siapapun berhak dan siapapun benar. Paham ya? Sah. Itu sirine wa inzana wa insana. Jadi itu udah masalah sosial. Dia bukan masalah apa? Sosial, masalah kebenaran. Karena masalah sosial iki karuan sing tahu salah ya ono hisab. Dia sing tahu salah ya ono apa? Hisab. Iku wis masalah sosial ora kudu iki. Pokoke diutang urip yo ora tenang. Jenenge barang tahu salah nggih, tetep ora tenang. Paham nggih? Wong tahu selingkuh ora tenang. Segale wong wae ora tenang padha wae. Resiko. Dadi kabeh barang masih barang oleh mesti duwe akibat. Ana sebab iki ana sebab. Wis iku barang paling bener tetep bisa. Tetep ana akibat. Rupun nasib pengiran wa ta'ina rumin kulli syai'in sababa mujifatan ora iso kowe misale aku pengen dibujuk apa rukun kabeh sarap itu donga sarap donga apa sarap aku pengen dadi kiai sak desa seneng kabeh wong edian dari Hasan Sadaya kan wong ngono aku nantang nabi nabi sing wong bener senenge pangerane ana sing ra seneng kowe dari Hasan Sadaya nanya donga nantang nabi oleh ngejak donga nantang apa nabi kok kasih pangeran wong bener hakiki kowe sing ra seneng yen apa pirang kowe mesti bener e njuk kepengin apa seneng menawa senenge wong nikmat ngono ngandel senenge wong nikmat ra disenengi apa nikmat senenge wong loro
Kan kalau ngaji dangdak itu tak jarak. Loro di rumah itu loro. Ini warga ora mesti ngel-ngel mesti. Loro. Aku mlebu swarga tanpa kowe iso. Wis ora dalan, wis ora apa? Malah nak gowo umat malah repot. Malah ngel-ngel lho, malah apa? Gaduli. Ngel-ngel lho gaduli ra barbar. Malah ngaji pray. Tapi ini memang di antara tobat wong alim kadang jadi itu mulang, tapi ya mulang terus kadang-kadang itu. Piye sebagian tobat itu illal ladina tabu wa aslahu wa bayan. Jadi menjadi tugas wong alim yo ono bayan memberi penjelasan. Enggak ada sedikit Pak. Itu banyak dosen-dosen di Jogja itu yang tobat. Ketika menanyakan itu internal itu masalah matematika. Ketika saya jelaskan masuk akal itu masalah matematika. Jika kebenaran hakiki itu tidak Anda tanyakan siapa yang berkata, tadi tidak 1 tambah 1 2 itu kan Anda tidak akan membedakan siapa yang berkata, pasti Anda benarkan semua, mulai lonte, maling, mulai macam-macam. Tapi kebenaran yang hakiki kau ilaha illallah malah ngenteni macam-macam. Makanya cara teng fikih, nek ana wong kafir masuk Islam, apa yang lafaz la ilaha illallah, kok mbok kon adus sih, iku melok murtad. Saking ekstrem, karena masuk akalnya kan gitu. Mbok kon adus minimal 10 menit kan. Berarti Anda membiarkan dia dalam kekafiran 10 menit. Padahal detik itu juga dia bisa tidak kafir. Karena langsung kamu syahadat. Berarti kita terlibat ibqa alal kufri. Kamu membiarkan dia. Kemudian, jadi nak ana wong Pak kalau kepen Islam itu langsung syahadat. Bariku soal ana aturan fikih kan adus macam-macam bariku, tapi enggak boleh kamu kan adus karena kalau kamu kan adus berarti kamu biarkan sekian waktu untuk kafir, masih kafir dalam konteks ini masih kafir. Ya gak oleh apa-apa, pokoknya gak usah. Monggo ini gak note ya kesuwen. Karena kadang orang mah tambah pintu perkara ning ngono itu. Karena saat Anda gawe teh terus mbok sambut, ya tadi berarti ada waktu dia kafir yang gara-garaan Anda. Lho nggih sampai itu kan. Misalnya jam 8 tepat dia ingin iman, mbok gak note macam-macam kok seperempat jam. Berarti ada seperempat jam dia tetap kafir. Jadi makanya itu pakai. Tapi kalau ya setuju nak umur murtad, itu kumi bodoh nih. Dia nak darah murtad apa? Iya no. Omongannya orang Arab, sini-sini darah ini sih sirik. Cocok menawa sirik kita. Aja nih cara kalau sing arang suke ya bodoh, mesti bodoh. Jadi nak kena dosek, ngenteni tesek bodoh, mesti lah itu bodoh. Karena ibqa alal kufri. Ibqa. Paham gitu. Jadi sebab niku ayat niki sampean rasa kaget wong tau zina, tau zalim kok ketika istighfar diampuni Tuhan. Karena tadi apapun kesalahan manusia itu tidak bisa membatalkan kebenaran hakiki. Paham ya? Apapun kesalahan manusia itu tidak bisa membatalkan kebenaran apa? Hakiki. Sebab niku ketika fa'alu fahisatan macam-macam tetap ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Tapi ini masalah masalah matematika. Orang gue jual ajal. Ajal ya anak tapani jawab mana langsung mati. Wa nazala lan tumurun fi hazimati Uhudin ing dalam kekalahan perang Uhud. Apa dawuh qad khalat min qablikum sunan. Qad khalat teman-teman liwat emat tegese liwat min qablikum saking sedurunge sira kabeh. Apa sunanun pira-pira sunnah, pira-pira kejadian. Itu pira-pira ya kejadian sunan itu maknanya kejadian toro ikut tegese pira-pira dalan ya pira-pira kejadian fil kufari ing dalam pira-pira wong kafir bi imhalihim kelawan ngembarno wong summa akhdihim mongko ono dijupuk wong kafir manane ngadap wong kafir fasiru fil ardi mongko lumaku sira ayyuhal mukminun fil ardi ing dalam bumi pangjuru mongko angen-angen sira kabeh kaifakana hale kaya apa ana apa akibat mukadzibin apa akibate wong sing gorono pangeran atau gorono rasul, gorono kebenaran. Ai rusulah tegese gorono para rasul. Ai akhir amrihim tegese mbok delok ning akhire urusane mereka minal halaki sange rusak. Fala tahzanu mongko susah sira kabeh wala badihim krana menangi kufar. Fa ana mongko te ingsun iku umhiluhum to umahhiluhum sami. Fa ana mongko te ingsun umhiluhum to umahhiluhum. Iku ngembarno ingsun hum ing kufar. Nek kados niku lho napa? Famahidil kafirin amilihum ruwaida.
Gini kok kula niku neliti lugat Quran mulai teng sarang atau sama itu mah intensif sama itu pasca bapak wafat. Riyen nggih mbon neliti tapi nggih intensif. Saya itu belum pernah melihat kaidah nahwu kan. Saya pernah terjemah alfian min awali hatta akhiri. Itu enggak ada kaidah nahwu yang dibolehkan oleh ulama lugat kecuali karena Quran pernah pakai dan itu sering langsung, sering seayat. Itu yang paling luar biasa itu sering seayat. Itu tadi misalnya takdiahnya mahala. Kadang kan ya itu tadi kalau dalam bahasa Arab kan kalau ingin takdiah karuma menjadi karoma yukarimu takriman atau akroma yukrimu ikroman. Pilihannya dua. Itu Quran biasa pakai itu tadi famahil berarti pakai fa'ala. Terus amhilhum pakai af'ala. Itu dan ayat famahil kafirina amhilhum. Jadi itu sudah mungkin. Makanya kata Abu Bakar Al-Bagilani. Kemarin saya pas haji ini nyari kitab Abu Bakar Al-Bagilani dan teng Indonesia benar enggak kangelan. Kalau masuk teng sarang berdiri kan, lalu teng Medina, ke Mekah ulang satu teman. Makanya sampai keluar kaji, nganti lali, kenangan ibadah, kakek sinau, nganti lali, ibadah apa lali. Kalau eling kita tawaf ibadah, sebagai umumnya uang kaji. Pilihan itu serailing. Kalau eling sudah, kalau teng Mina itu sinau kitab itu 4 judul, memaksakan khatam. Padahal saya di Mina hanya 4 hari. Kalau kaji plus itu di Mina 5 hari. Kalau teng Mina itu 5 hari. Kalau mulai tanggal 8 ini Mina kan, tanggal 8 teng Mina. Kalau berangkat teng Arafah itu yang Mina. Terus malam 10 itu teng Musdalifah, terus 10 subuh itu kalau tawaf ibadah sa'i. Baru balik teng Mina berarti kan 8 sono 10 11 13 lagi cabut main 6 dino. Dino ben ngatamno kitab kira-kira sak botol. Yang berbarang curah sebenarnya. Jadi kalau nganti lali, pas ngantem setan piye ora. Pokoknya penting paling jumroh. Gara-gara itu kita Abu Bakar Al-Bagilani, wong ketemu, kena khatam di Mekah, itu kenangan. Kitab khatam di Mina di Mekah. Itu kata Abu Bakar Al-Bagilani itu. Dia itu mengutip syair-syair yang hebat, misalnya Mutanabi, Al-Ma'ari, mulai sinten sing populer Imril Qawais syair mulai zaman jahiliyah sampai zaman Islam Zuhair. Dia membandingkan tuh ya, kualitas informasi sama sentilan tadi, sentilan etika. Itu di antara perbandingan tadi kayak itu beberapa perbandingan. Dia cerita mulai sinten Imam Sibawai semacam-macamnya. Jadi misalnya tadi ya fa'ala sama af'ala kan untuk dia kan fa'ala sama af'ala itu bisa dilakukan famahilil kafirina amhilhum dan mahilhum tapi itu tadi biar dipakai dua-duanya no? Famahil berarti pakai fa'ala amhil pakai no? Af'ala nah seperti yang di Alfiyah misalnya ada kaidah wa fuqaha sumut wamun fihi sakan dikaunihi bimut mari rafiq nahu halal tuma halal tawafi jasmin wasibil jasmi takhirun. Jadi kalau dalam bahasa Arab, jika ada bina mudho'af, itu boleh idgham dan boleh fathul idgham. Kalau dia jazm. Jadi misalnya orang Arab bilang lam yamudda atau lam yamdud, lam yamudda atau lam yamdud. Muni mudda atau umdud. Itu Quran pernah pakai. Itu tadi. Ya ayyuhalladzina amanu mayyartadda minkum. Berarti pakai idgham kan? Ya ayyuhalladzina amanu mayyartadda minkum. Antinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbihim wa yuhibbuna. Tapi terbagai langsung wa ma yartadid minkum. Ora ma yartadda tapi napa? Yartadid. Berarti kan pakai fakul idgham kan. Mestinya kan yartadda napa? Jadi ma yartadda pakai idgham. Sing yartadid pakai fakul apa? Idgham tidak itu. Kami lafaz sako gitu. Sing sering kan dari kabe annahum syaqu wa rasulullah wa ma yusyaqillah. Bagian ayat wa ma yusyaqillah. Itu dipakai semua dan hebatnya ya sesuai saja ya nyaman. Kata Abu Bakar Al-Bagilani, bagaimana mungkin manusia secerdas apapun menandingi sekian variasi bahasa Arab tanpa mengurangi kualitas makna. Dia bandingkan jadi kok iso maksudnya sekian variasi yang dilakukan orang Arab dipakai. Makanya orang yang saya kagumi sampai saya sujud syukur teng Mekah nih, pas pada musim haji ini, pun sekitar tanggal 17 Zulhijjah. Kemudian Al-Bagilani itu gawe fakta sejarah begini. Banyak terkenal ya, mungkin sampean sering dengar. Jadi bapak usul fikih termasuk kan Qadhi Abu Bakar Al-Bagilani itu gara-gara kita puluhan tahun ini.
Terus dia bandingkan gini. Saking orang kafir itu putus asa menandingi balaghahnya Quran, itu milih mati, milih perang. Padahal kan bermahlaannya ada waktu sekian puluh tahun. Nabi itu pernah fair, nggak apa-apa kamu udah iman sama Quran, tapi falyatu bi suratin misli. Jadi pernah hanya 10, pernah satu surat. Terus diuji lagi bi asir suwarim misli. Jadi kan Quran kan bahasanya macam-macam. Faktu bi suratin misli itu masih satu. Apalagi dinaikkan bi asri suwarim misli. Wes begailah muftaru yatin jadi Quran. Wes akal-akal lah penting. Artinya gini loh. Orang kafir itu orang paling berkepentingan menjatuhkan Muhammad. Menjatuhkan teorinya Muhammad. Orang kafir itu orang paling berkepentingan menjatuhkan teorinya Muhammad. Bahwa Quran itu min indillah. Dan manusia tidak bisa. Harusnya mereka itu paling berkesempatan menandingi Quran. Karena saat itu tidak ada perang. Di Mekah kan tidak ada apa? Perang. Hanya mereka bisa berkesempatan menandingi Quran Muhammad. Paham ya? Menandingi Quran Muhammad. Ada waktu 10 tahun. Ada Quran fair. Gak apa-apa, nak reso dewan, bareng-bareng gak apa-apa. Itu kan saya ngambil orang ini. Ya bukul lah, ini kamatil insu, wal jinnu. Gak apa-apa, gak kudu dewan, bareng-bareng gak apa-apa. Itu kan saya ngambil. Tapi kiai jadi dialek rawane. Sing gedeng kualat. Jane gak apa-apa. Misalnya kowe kiai ora sarjana gak apa-apa kompetisi ya. Wis SAG musuh kiai pengaruh akeh ora apa-apa. Oh, kiai jalan puas. Dukune mesti kalah. Ora usah ngritik sih, kompetisi sih, napa? Kompetisi sih ora apa-apa. Aku sering ketemu dokter, profesor agama. Ya kalau ada fikih. Kalau nggak bisa ini ditawani jadi dokter universitas. Tapi kalau nuisen, bayang nuisen. Jadi orang alim sekondang jadi dokter lagi. Malah kondang. Karena kalau malah orang biasa. Nah, artinya sebenarnya kalau kamu niru Rasulullah itu nggak apa-apa, permainan itu fair, nggak apa-apa. Nah, termasuk dari sekian tahun, entah tahun keempat, kelima itu orang kafir gini, nyewa Musailama al-Kadzdzab itu masyhur. Nah, itu ketika disewa, ketika dia mulai ngarang Quran itu si masyhur al-filu mal-fil wa ma'adrukan apa? Mal-fil lahu khurtumun tawil wa dhiluhu qasir. Dari Mughirah bersekutu. Oke, jago. Saya padahal Mughirah pertama sing nyewa. Iku wong edan kok bos. Ora nek terus critane gajah terus sampe opo. Lha edan apa? Dewa. Nek terus critane gajah terus sampe opo ya. Jadi bahasane wis kacau, kualitas informasinya juga kacau. Lah Quran itu luar biasanya bukan sekedar bahasa, kualitas tarikh itu tetap. Tapi dengan bahasa yang biasanya orang kan kalau kualitas ceritanya bagus, bahasanya buruk. Kalau bahasanya bagus, kualitas ceritanya buruk. Karena orang ya kayak lagu itu kan kualitas ceritanya buruk. Tapi notnya dibuat indah. Tapi ceritanya kan kuaco. Ambil. Udah plus. Ya yang apa-apa ada. Zaman akhir. Tapi ora apa-apa wae. Sebenarnya semegang kebenaran apa hakiki. Wong Pak Fahisatan iso disepuro ya. Apa meneh terima lagu napa? Jadi itu abal-abal kilang itu akhirnya lucu kan. Ketika ada 10 tahun waktu mereka berkompetisi ngarang Quran. Itu kan yang paling kelihatan Quran bener apa? Orang kafir milih perang. Terus ora mungkin nandingi perang. Wis pada ini ya Muhammad tantang perang. Itu kan luar biasa kan. Dari kompetisi ilmiah ngajak damai, kompetisi fair. Kemudian milih perang. Itu kata Abu Bakar itu bukti nak mukjizat Rasul bergantung Quran. Mukjizat Rasulullah itu bergantung Quran. Bahkan awal perang wae asal usulnya mergo ora mungkin nandingi bahasa Quran. Umpama wong kafir kok iso nandingi gak ono perang. Wis cukup bahwa teori Muhammad itu batal demi hukum. Mergo nyatane ada wong sing iso ngarang kualitasnya padha karo Quran. Terus tak angen-angen itu tadi. Teorinya Abu Bakar tadi Al-Baghdadi itu benar juga itu tadi. Ternyata tantangan Quran masalah perang sampai falyatu bi suratin itu masih banyak tantangan wong kafir kon ngarang Quran. Mulai ditantang tak surat sampai 10 surat sampai mana. Ya terakhir ditantang ora kudu dhewe. Ora kudu apa? Dhewe. Wis tak ngamek. Jadi wis tak ngamek. Suwe ora kudu manusa tok wis jin-jin setan mesti kula. Ternyata mereka memilih apa? Perang. Saya itu tertarik Abu Bakar Al-Baghdadi itu sederhana ceritanya. Saya itu kan sering belajar Ihya.
Ternyata Ihya itu muridnya Imam Harum. Imam Ghazali murid Imam Harum. Kalau mau tumbas kitab Imam Harum. Imam Harum itu beliau bilang, pernah dia ngajak Imam Ghazali, dia muridnya. Nah undang ya Bunaya. Ayo ikut ke rumahku, tidak tinggalnya. Tidak tinggalnya di jam itu tengah kamar pribadi. Kamar di sini kitab. Kamu tahu kenapa saya berani jadi mufti di Mekah dan Medina? Sampai orang bilang saya Imamul Haram, Imam Mekah apa? Medina. Ya nak niru ben keramat kayak kula niru sinten Imam Harum. Kula niku tahun 2010, 2009, 2010. Niku sering sinau kitab Imam Harum gara-gara kula niku pas umroh 2009. Itu ngerasa dosa. Jadi Imam Harum ceritanya dia itu sebenarnya ada orang Mekah, dia orang secara saniki dari wilayah Irak. Ya dia orang kawasan itu. Mekah ini pernah tertidur ilmu. Dia sebagai orang alim hidup di Mekah. Mau di kepentingan murid-murid ilmu di Mekah. Setelah pindah dari Mekah 2 tahun, pindah ke Madinah. Kalau dasar wong keramat terus Mekah itu. Sehingga enggak ada wong alim setelah Imam Haruman kecuali utang jasa ke Imam Haruman itu sampai daerah Imam Haruman. Ini kan sebenarnya Al-Juwaini, cuma masyhur Imam Haruman gara-gara dia orang yang berkepentingan murid-murid ilmu di Mekah. Nah ternyata Imam Haruman ini kalau cerita pengalaman ilmiah dulu. Dia pengagum Abu Bakar Al-Baghdadi, dia mengelengkan Ghazali anak. Kamu tahu, kitab sebanyak ini tuh saya karang sendiri. Dan semuanya belum pernah saya simpulkan kecuali setelah saya bandingkan dengan pendapat Abu Bakar itu. Cara saat ini mentore. Aku itu akhirnya kan kalau dan boleh kitab di sini. Angkat. Ketika saya dapat, menjadi kalau cita-cita kalau tak sinau ini tentang tanah, kesampaian kalau sinau. Tiap tahun hujan di sinau, mungkin naik di kafe Masjid Haram di sinau tentang sinau. Mana kalau bingung rakoi, kenangannya kaji bisa nanti, tapi kenangan belajar ya rapati senang belajar, mengelana kok belajar, mengenai saraf, enggak sanggup lu kok kuat, sanggup ada kalau masalah itu. Sanggup lu tak kayak nama tapi juga gaya rumah, kemana sanggup. Kuat anak sanggup. Yo katae kula tapi tetep wae. Aku muni sithik wae cara kowe akeh muni akeh. Bae sangu kula niku cara digo kaji reguler cukup. Iya tak landekno niat tindakno. Kok kepentingan mesti sinau. Ya niku ya itu tadi yang saya kagum beliau. Artinya saya ikrar. Wajar kalau beliau diidolakan Imam Sinten Harum. Karena dia cara ngurutkan Quran itu urut sekali, itu tadi. Nabi tidak diskusi, terus macam-macam, sampai pilihannya perang. Bahkan ketika sudah perang, Nabi berkali-kali menang, juga pernah kalah juga di Uhud. Tetap saja mukjizatnya Quran itu di kualitas bahasa dan akurasi informasi. Jadi kualitas bahasanya bagus, informasinya juga tetap akurat. Itu kan tidak gampang gitu, menyatukan dua hal itu. Lalu cuma ketika barang wis mado, wis keliwat, tetap tadi ada sentilan untuk orang yang akan datang. Gitu. Paham ya? Ada itibar untuk orang yang akan datang. Tadi misalnya tentang Usama itu kan kejadian nyata dan sudah kelewat. Paham ya? Nyata dan sudah kelewat. Jadi Quran cara memberikan dimulai dari al-Sajdah ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah. Artinya kan itu udah harus Usama gitu. Ya siapa saja yang mengalami kejadian itu, paham ya? Jadi dari informasi tarikh murni tentang Usama menjadi milik publik, milik umum. Wong akeh terus tetap ada ngepasno rasional supaya orang maklumi tadi digosok kadzalika kuntum min qablu wis ngenyek pol. Paham ya? Kalau dia ibu dato sing teko sithik ngamuk. Lah sing zaman dhisik rasane teko ngaji ya kuwe. Jadi agak lagi kadzalika kuntum min qablu. Tadi misalnya Mas Abi anake ngaji Melayu, digolek lah dhisik sing Melayu. Tadi dikon ngaji Melayu ya. Kadang-kadang kadzalika kuntum min qablu. Yang dhisik Melayu iku ya sapa? Wong kok Quran. Itu kan tidak gampang. Ya itu tadi. Mulane gak mungkin ya. Niki boten urusan sombong. Gak mungkin imane wong alim ditandingi wong awam. Kau ngawam sih mantuk bebas seneng. Ya apik ae, dimang iso syukur kan ya apik ae. Tapi nak nangindingi kualitas wong alim tetep. Orang iman sama Quran iso urut. Kali tadi kayak Abu Bakar urut. Urut dan bisa membuktikan teorinya bahwa pernah ada masa puluhan tahun Nabi itu tidak pernah. Bahkan orang kafir juga apa-apa kalau kamu tidak cocok Quran, kamu bikin Quran tandingan.
Itu kan nyata kan 10 tahun di Mekah memang nggak pernah lebih kan. Pasnya kan 13 tahun, makanya saya katakan 10 tahun lebih kan. Nah, Nabi pasnya kan benar 13 tahun di Mekah. Itu tadi, kapan jen ra iso tenan. Sampai Muhirah sing wanti ngono. Gak iso sampai pas ngrungokno Quran sampai maiman. Sampai dadi asbab innahu fakkara wa qaddara fakutila kaifa qaddara. Summa putila kaifa qaddara. Summa nazara angen-angen dadi innahu fakkara wa qaddara. Jadi bareng Nabi kan maca pas maca itu. Fa inna aradu fakul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adu. Di bareng Nabi mulai maca itu. Pertama dia kan niat pengen debat. Ndak nganti piye kualitas Qur'ane. Kan kira bantahku konti. Jadi itu indahku perkara waktu. Wah, kok kualitasnya itu bantahku tak boleh konti. Apalagi ketika Quran cerita informasi langit bumi. Jelas ini semuanya. Kan ayat Hamim dan sini terus qul a'innakum mulai qul a'innakum la takfuruna billazi khalaqal arda yawmayni wa tas'aluna lahu an dzalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayat sawa'al lisa'il thumma sawa ila sama. Ini mikir. Ya iya. Kalau sekedar langit diciptakan 6 hari orang Yahudi tahu, orang Nasrani juga tahu. Semuanya sepakat kalau hari itu hanya 6 hari. Mulanya dulu darahnya hari Sabat, hari istirahat, mereka Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Pengiran kesel kan. Terus Sabtu nopo istirahat. Tapi sama-sama sepakat 6. Tapi meredaksikan 6 hari dengan kualitas begitu itu tidak bisa kalau tidak Quran. Pertama Allah dari bumi ya terus berhenti. Allah ngurus langit. Baru ngurus langit selesai terus lagi wa barokah fiha. Wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati. Iya. Makanya sore Ibn bumi itu tahu ditinggal pengira. Itu orang hari pertama 2 Allah ngurusi langit disempurnakan. Makanya bagian ayat kan amis sama ubanaha rafa'a amsaha fasawaha wa akhtosa lailaha wa akhroja duha. Terus wal ardo ba'da dzalika dafa. Itu nunjukno nak sekedar khalqul ardi itu awal. Nggih khalqul ardi itu awal. Tapi Daryoma ini ditinggal pengiran ngurusi langit. Bareng langit corone konsep bangunannya selesai tapi belum sempurna. Ditinggal meneh pengiran ngurusi. Nah disebut wal ardo ba'da dzalika dafa. Ba'da rafi sama. Kalau saya ngangkat langit otomatis. Terus pengiran nutup sawa al-lisai. Kanggo wong sing takok sapa wae terus padha. Ini padane niku. Wong Nasrani nganti tradisional. Itu pertama nggih bangunan. Wong Nasrani, wong Yahudi berisut mergo Jumat dianggap selesai. Artinya kita sepakat pasti kenanya itu benar. Sawa al-lisai. Oh, buhura bunyi. Bingung tadi. Kualitas informasinya sama dengan ahli kitab. Itu sama-sama 6. Dihitung kok akad yo 6. Dihitung kok guri setu istirahat. Yang ngitung kan podo. Ngitung mbok hitung kok guri ben ngarep kan podo. Nah akhirnya setu Jumat kan tetep kena 6. Tetep berbagai mbok kawit akad kan. Nah sebarane 6 kawitan akad yo kudu berakhir Jumat kan tetep podo. Lho ngitung nek agak kena ngarep kan kena guri. Paham? Lagi ada misalnya wong Yahudi bertakoi. Pengiran dira dina apa setu. Berarti kan esuk mbok hitung nek sama-sama sepakat 6 kan tetap dimulai akad. Tapi mulai Nasrani bertakoi. Pengiran nggih bumi pertama apa? Ahad. Pirang dina 6 tetep ae akhirnya ya setu. Mate setu wis gak gawe kan. Itu jenenge apa sawa al. Terus mastawa ila sama wa hiya qala laha wa ardi ya. Jadi langit itu gawene terang. Tapi bumi sempurnane gitu. Bumi itu dicicil yaum ini dari itu pangeran ngurusi langit. Nanti disebut amis sama'u karena rofa asamtaha fasawaha wa akhtosa lailaha wa akhroja duha. Terus wal ardo ba'da dzalika. Sak using ngurusi langit itu wal ardo ba'da dzalika lagi napa? Jadi kan balik nang iki. Itu terus dari kiai-kiai betenan orang hadis iku bulat kabeh. Wah, Selasa dari kiai petek nang kebuka vendor mbok ngono tak uni-uni ngono. Ya ono bener ya ono salah. Hadis ngono iku bulat kabeh. Mun hadis sing sing diikuti ulama tafsir nggih pokoke dina papat itu kabeh Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Mane misale anak lahir Selasa atau mati Selasa ora masalah. 4 itu kabeh Ahad, Senin, Selasa. Baiklah pangeran disebut itu waqad daru fiha aqwataha fi al-ayat. Jadi disifati wa baraka fiha, diparingi berkah waqad daru fiha aqwataha. Kekuatan bumi ya digawe fi arba'ati ayam. Berarti kan Ahad, Senin, Selasa. Terus apa Kamis, Jumat. Itu ditinggal ngurusi langit.
Jika ditinggal menuju langit pas Jumat akhir sekitar cara mriki jam 5 lah cara mriki. Cara kutub itu lan negara ini boy cara mriki jam 5. Jam 5 pangeran terusno gawe ada. Iki Nabi Adam kesusu. Kok akhir dina Jumat. Kok akhir apa? Dina Jumat. Lalu donga mustajab bu akhir dina Jumat. Tepat kejadian gawe sinten? Jadi sentak. Ya artinya sentak. Nah, dunia diurusi manusia cepet banget kan akhir Jumat. Di calon khalifah itu digawe napa? Akhir napa? Akhir. Itu terus sawah alisa ini terus foto. Demi tak foto kan. Nah akhir dina cara Islam. Dukung Islam dewa-dewa no dina Jumat. Islam nak ngitung pokoknya nganti akhir Jumat. Pokoknya mau muni ketu. Boleh muni akhir Jumat. Padahal akhir Jumat sudah dine. Jadi wong nak bildo kembar kumpul dengan atrofi ngitung muni kawitane. Wong Yahudi muni akhir. Wong Islam muni. Pokoknya akhir Jumat. Pokoknya cuma muni Sabtu. Pokoknya akhir apa? Tapi akhirnya tetap. Itu salah wae Quran. Koyo ngono kabeh ditandingi. Ngene innahu fakkara wa qaddar. Fakutila kaifa qaddar. Summa qutila kaifa qaddar. Summa wis ra iso mikir. Lagi ana aku ataf summa abasa wa basar. Summa iku suwi. Barengku tapi aku nak iman ora paham. Wong sing mandeglangi nandingi Quran aku apa? Iman. Ora mungkin lah aku iman. Dedek nyimpulno in hadza illa qaulun. Oh suras, piye wae sing ngomong Muhammad ya omongane Muhammad. Dadi ada orang takoki sar mikir nandingi ra iso iman gak pantes. Paham ya? Nandingi ra iso iman gak pantes. Akhire sesuai in hadza illa qaulul bashar. Piye wae ku omongane Muhammad. Paham. Ana yen arek iki kiai yo nyerang wae. Lan kula radi ana wong raja kula seneng. Lah nandingi ngalim ku kangelan. Gak bayar ra, nandingi ngalim ruwet lho. Lho napa? Ruwet. Wah, kudu sinau nak tepak teke apik. Teke elek wis kawane mati. Nandingi wae wis gampang. Ora iki sunai pengiran, nek ada dingin angel gitu apa nyerang. Tapi ya ora oleh gedeng, senine dunya ya semono iku. Terus mustajabah bainal khutbah. Kok seru sing akhir Jumat, ben obat enak cepet. Momene nak imame kesel nang wis. Lagi robare imame ngadeg. Wis kasih to ben khutbah ten. Wis ora mandi lha pilih imame kadeg. Karena beda khutbatan kan bener-bener beda apa? Sekali pamit ngatakan. Akhir iku asar ya, kula lah istiqomah kula nggih akhir napa? Akhir asar jam 5 lah. Toko tutup terus ndonga. Anggawe ngenang Nabi sinten? Adam. Ono ulama sing darani. Kenapa kiai-kiai sing akeh melarat dari kualat Nabi Adam? Kok kualat? Lah kiai ku wong paling kurang ajar. Wong anak putu begane ngrasani bae dari tau dosa ni swarga. Jadi Nabi Adam gak terima. Cek mentalan. Terus aku ya wis kiai ame nyebut elek bapak. Ane aku ramati. Aku termasuk kiai sing ramati seneng critane salah sinten Nabi Adam. Lah kok ngrasani apa? Bapak. Bae, bapak el kemana Bani Adam. Jadi ngene nak ngrasani kudu sempurna. Nabi Adam tahu salah terus diangkat pangeran dadi nabi. Nak ngatek bariku ngaji tutup. Wah. Wong kok kurang ajar ya. Dari Nabi Adam wis ngono pidato di ruang wong ah. Ini cara Nabi Adam ngenes. Tuh kok kurang ajar. Salah golek masa. Lah iya, ngrasani kok bareng. Nah, apa ngrasane Adam kudu bar nganti sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi. Waso Adamu rabbahu fataba. Wakok kuala terus sumat tabahu rabbuhu fataba alaihi. Wis wakok lah nek kok. Ada rambut terus no kualat. Yang ngrasani mbah biasa wae kualat, temen ngrasani mbah sing nabi. Ora ketemu di akhirat kuwapok dadi yo, Cung. Mboten niku guyon tapi tenan ora apa. Gak nurut kualat.
Wong pangeran sing ngukumi dosa ceritane diterusno kok kowe sing terima putune. Ceritamu apa? Separo. Nek cerita terusno. Pangdur mongko angen-angen sira hadzal Qur'an ta ikhlas Qur'an ku bayaran ku jelasno linasi kedhe manusa kuliki wis kabehane ana. Jadi ora kudu Islam sinten mawon berhak mendapat penjelasan Al-Qur'an. Soal kok sing nampa ora niku urusane masing-masing urutan ada di petunjuk menurut lalati saking apa dolalah. Jadi iki matematika, pokoke faktane Qur'an iku bener. Soal ana wong uteke kualik ra bener Qur'an urusan uteke masing-masing urusan sosial, tapi faktane Qur'an iku napa bener. Bener ora butuh penjelasan, ya butuh dukungan, baik bener. Wa al-haqqu haqqun. Wa udan dadi petunjuk menurut lalati saking kesesatan. Wa mau itu dan dadi nasihat lil muttaqina kudu sing takwa sing iman. Jadi takwa niku wonten 3. Takwa sangka paling ekstrem minal kufri. Jadi siapapun yang mukmin senajan itu bedina maksiat jenenge muttaqin. Jenenge kelas dekne mu takwa minal kufri. Ana takwa minal dzunub. Iku wong sing ora tau dosa gedhe jenenge takwa minal dzunub. Ana takwa minal akhyar paling menghindari barang sing saliyane Allah Subhanahu wa taala senajan barang halal. Senajan barang apa? Halal. Takwa itu kelas-kelasan ana sing takwa paling papan atas gini gua takwa minal akhyar. Terus bahkan ketika terlintas aku lesu nak mangan wareg, aku ngelak nak ngombe terlintas noten mawon wis ngukumi kafir karena menganggap liyane Allah dados sebab. Tak satu Qadir Jilani ketika seramangan pirang-pirang dino kemangane dinyak dadi wali cek koyo wong awam. Aku gawe syahwat iki duwe apa apa ibadi. Awal aku sing lemah. Ana sampai daftar dadi aku ya gitu ya napa mah. Nah, kowe lha temu doyan mangan. Nabung ya doyan nyimpen dhuwit ya doyan, tomak ya napa? Doyan. Aku ya ora blas iku. Kira pada lokal aklan. Satu kali rasido mangan kedinyak kok ngene. Lan sampai masyhur. Aku ora tau mangan kecuali kilali fi haqqi alika kul. Ora tau ngombe kecuali kilali fi haqqi alika napa isra. Kodene isih. Nak nganti mangane krana golek kekuatan, kok berarti percaya mangan dadi kekuatan. Nganti ngombe golek kekuatan ya percaya ngombe dadi kekuatan. Cara wong makome ngono wis ngukumi sirik. Ngukumi napa? Kowe cara mlebu daftar iku serang rambut. Kowe ngomong pelang, jenenge wong ora di dhuwit ya ora alim sirik tok. Kowe sirik ngono madare bedino manake. Manake sowan manake ya iku mau. Aku ora tau ngombe kecuali kilali bi haqqi alika. Aku ora tau ngombe no kecuali kilali bi haqqi alika. Israf. Dadi ora oleh kul israf ngendani di dawuh pangeran ora. Paham? Nah, kowe biasa. Ora di duwe iki carane ayem ora nek duwe. Nek duwe malah kok ngeten duit tekel ngalor. Kita sering duwe kaidah ngono. Jenenge bojo lagi ngamuk ya susah. Ini kan kaidah dhewe. Berarti ki nganggep bojo penting kan. Jenenge bojo lagi ngamuk ya awak susah kan kayak sajane kan ora ono ngono. Ngamuk ora ngamuk gak penting kabeh makhluk kan. Gak penting kabeh. Bojo cek duwe. Paham? Jadi bojo ngamuk biasa. Barang ra penting ngamuk. Ya dile ora penting. Nyatane ora rupek. Dia mau ora di rezeki tetep ora di rezeki. Malah guru. Dia nak suami dadi wali ngono. Jadi ana muttaqin. Jadi sampean jangan kira kalau muttaqin di Quran artinya kudu yang bener kok. Siapapun sing mukmin, senajan ora tau salat, senajan macam-macam dia muttaqin, tapi baru muttaqin minas syirki. Syirkil akbar itu misalnya sangko. Niku penting penjelasan ini karena tadi supaya ayat-ayat ini tidak berbenturan dengan kemungkinan orang tetap baik ketika wis tahu fa'alu fahisha. Lalu sing tersiksa wong Quran kados kula itu tadi. Kita ini misalnya kula nasra Quran mutakin itu dibantah wong akeh. Ora mutakin nglebokno wong akeh. Tapi kula nek gak nglebokno wong akeh wedi pangeran nglebokno fa'alu fahisha. Ini sing enak jeneng bodho. Rasa ayat terus dalil kowe. Nah, di perbandingan itu malah rapati pede karena itu tadi, nak kowe terlalu mutakin mbok anggap kelas ideal. Lah kok sing falu faisatan. Nyatane falu faisatan kuwi janjine pangeran iki ana jazaa'um maghfirah. Paham ya? Tapi kowe terlalu pro falu faisatan yo ora iso. Dia wong kurang ajar. Lane jaruk ada dua wali besar yang masyhur. Saya punya sanadnya kepada dua wali. Al-Haddad
Sinten ini Abdul Haddad sing gadhah rotib Haddad itu kan mulai kecil tidak pernah maksiat. Bahkan gila ketika dia pijak, dia akma, dia buta, abahnya syukurnya pun. Setidaknya ada satu poin yang pasti dia ada maksiat itu matanya. Ketika krungu nak beliau akma, beliau buta, itu abahnya paling tidak terjaga saking maksiat meripat. Kowe iso mbayangno. Saya wong luar biasa. Wa itahirakum tadhira. Lan niku terus tenan. Tiap hari diwaca Bukhari Muslim ngantos wafat lan dadi wong alim alam. Terus beliau jadi pengagum ihya. Makanya anak saya dinia itu hampir semuanya saking nopo ihya karena dia pengagum nopo ihya. Ya karena beliau latar belakangnya gitu beliau bilang, siapa yang ridho kanggo maksiat berarti dia senang ayuk sawah fi ardi. Wong kok kancanan nang maksiat berarti dekne ridho nek Allah iku dimaksiati ning bumi. Kumpul ning boleh ini maksiat. Sinten? Abdul Wahab. Tapi ada dua wali juga yang juga Habib. Abil Hasan Asy'ari. Beliau Habib min Tariqil Hasan bin Ali. Ini Ali bin Hasan bin Yusuf bin Badr. Kalau nanti mau ke sana. Malah Al Hasan kategori ini apa? Al Hasan. Beliau bilang, siapa yang anti maksiat di bumi berarti ahabba Allah tadhar maghfirah. Wong kok anti maksiat teman-teman. Berarti kepengin pangeran ra ketok maghfirah. Malah nek kiye Indonesia aku udah sering nyebut Sadilia. Mereka ya mau perkara iku mau umat ya rondo-rondo. Boleh rondo kempar kan ya rondo. Jadi ini wali ora usah gedeng ngomong maksiat teman-teman. Piye wae wong maksiat iku dadi iling-ilingan ketok maghfirah pengen. Ane kabeh wong sing aku madzhabi Hasan apa? Dia wong ora karep ila jenenge Sadili kuwi ora salusuk le, pancen wong top tenan dinten Abu Hasan itu. Saya itu memang belum pernah kagum sama wali, sekagum sama Abdul Hasan Asy'ari karena kitabnya banyak. Nggih kula nggih gadah kitab Taifis Abdul Qadir Hadis Al-Mulia punya banyak. Cuma karena kita mulai kecil Syafi'i kan tidak biasa dengan mazhab beliau. Al-Winja itu kelihatan Hambali sekali misalnya beliau dawuh. Saya nak teng kalamu saya Abdul Qadir karena dia mazhabnya Hambali. Jadi kalau nak nafsir Al-Qur'an itu pinter Abdul Qadir karena dia Hambali. Kan Hambali itu bagus kalau nafsirkan Quran karena mirip-mirip Mujassimah. Nah, di sunah itu kula jenengane kadung pintu. Tapi ya ngapain ra pintu piye, tapi ya pintu apik. Jadi pintu ya ono sing bener, tapi ora kena mbok bener dong. Iku mau ahli sunah ku gak oleh wong ndarani muni pangeran kae duwe mripat, duwe tangan apa. Alasane mukhalafatul ilmu. Cara wong Hambali di Madinah. Mosok Quran bacane salah. Quran muni ya duwo ya duwo. Nggih Quran bahasane tasim kan nemen. Ayo Nabi Musa dia mengerti walitusna ala aini. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala. Sakit tak gawe ben jeneng nomor 4. Ora ora kowe malas bare Nabi Musa seneng sing walitusna. Nasibe akhir-akhir digodhong mahabbah. Ayat iku mergo Nabi Musa iku pancen didhawuhi pangeranmu. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala. Nganti Firaun roh wis ana gendho-gendhone wong. Dadi wong roh Nabi Musa mana nek kancane musuhe wae apa? Seneng. Terus Firaun seneng. Bojone Firaun nggih. Wah, pe wong itu Israil sumeneng bakas Nabi Musa. Mulane ketika roh anak Nabi Syuaib perawan, wah anake tukaran perkara rebutan sinten Nabi Musa. Ora kaya kowe Pak Joko tuwa perkara ora perawan apa. Nabi Musa sejarah pertama ketemu anak Nabi Syuaib itu rebutan. Kukuan, wong Nabi Musa gak seneng gak iso. Dan mletene sapa Nabi Musa. Ora ana Nabi mlete kono. Padha tak jotos nganti mati. Ora ana Nabi tau jotos nganti mati. Nah itu tersinggungan. Wah wis minggat trae wong disenengi wong ketemu prawane Nabi sinten Syuaib. Ya bedane jawe itu orang ngaku seneng tapi gak seneng tapi ampun antus lucu lho bah kesan mriki mawon. Ya padha wae kelas bauma ya berarti takjir. Inna khairu man istajartal qawl. Bapaknya cerdas sih, ora usah nyewa, urusan kaki. Lan bapaknya langsung muni kola ini uridu anu di hakal hidup nata ya dadi. Ya udah ora usah sewa tak rabe. Lah dadi bapak wis cerdas. Wong cawe itu kok nyewano jalan. Nang maknane ora nyewa. Ora kaya bapak saiki gobloke ra karo.
piye terus langsung paham lha iki maksudnya mesti kan. Lan langsung ini uridu. Tapi karena Nabi Syuaib itu pedagang, bolak-balik Nabila anak pedagang tetap perhitungan. Masyhur. Makanya tiap Nabi Syuaib dawuh mesti auful kaila wal kadang auful mikyal wal mizan ya macam-macam. Kodene pedagang. Lalu yang dawuh mesti khase mesti urusan napa auful mikyal. Jadi urusan timbangan. Kodene pedagang. Lalu ketika umatnya melete-melete dari Nabi Syuaib, jadi aku jadi nabi yang soleh kok suka. Baqiyatu wa yukhairu. Mungkin nek diting suka ini urusan Nabi Syuaib. Dari sapa jadi yang soleh kudu melarat. Wong sak meneh iki suka aku kabeh. Barokah dagang jujur. Barokah dagang jujur. Wala tak sunnah dan apa asya. Itu Nabi Syuaib. Makanya dia ini memang mantulah, tetap ya dia menuruti anak. Jadi anak seneng turuti, tapi tetap ala anda juroni sama. Boleh, matre boleh tapi itu perhitungan bang. Dia nyatanya santri mantu tuh blotek, jelas itu ala anda juroni. Dan Nabi Musa kere perantauan, mau modal kan? Nggak sana gantengnya kan anak, Nabi Syuaib kan rantau. Malah deh tetap dikon. Yo iya tak kawekno tapi ala ndak juroni. Cara terima. Fa in asmam ta asron famin. Tapi nek iso yo bonus 2 tahun. Kowe wis sak rumat kok. Akhirnya Nabi Musa nurut. Kemudian perantauan balik ning negarane ra mungkin diancam pembunuhan kok kerja terus tiang. Dia diturut. Benar. Jadi itu cara Hambali Israel iso ayat ainun ya ben ainun yatim ya ben. Ya Syekh Qadir termasuk pengagum. Mulane kula nggih ra di Hambali, mau dalam sifat Allah kula nggih ra di Hambali. Jadi maca Quran, Quran kebatas, menjadi istilahnya ngoten. Wong Asy'ari yo kebatas, enggak menerima istilah itu. Akhirnya ya wis. Pokoke yatim manane putra. Ya tuwa pokoke istimewa putra tuwa pokoke. Ngono terus. Kok misale ini yo enak suri. Wis wae bang tuwak wae yo kesel asline. Wawil terus. Lalu nek cara Hambali yo hal lillahi taala yatim. Imam Ahmad Hambal tertanya, apa pangeran gada yatim? Naam tapi laisa kaya dina. Nah, ini mau nambah laisa kaya dina. Hal lahu ainu ya naam laisa kaya dina. Ini dia mau nambah. Lah ayat itu jek lumayan, nek ayat wa ma qadar wa jeng. Wa ma qadar wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatu digegem. Wal ardu jami'an qabdatu yauma ya terus wasamawati matwiyatun biyamini ha. Ayo malah bayang lho. Ayo takwil nak. Entek ana utekem nak benawe. Akhire ya wis amen muni. Sama-sama lho padha kerta kaya. Allahu yaminun na'am ya lesa kaya minina. Oh ya ora kodok. Ana napa ya? Ya semono akhire dadi hilaf ngantos sama. Jadi nak terlalu percaya lafate Quran iku klirune iku piye wae nyerempet ora iman be mukhalafatul lil hawa. Jadi kita iman nawa mukhalafah. Meskipun Allah damel istilah yatin ya ainin macam-macam. Nah itu Syekh Qadir lebih hebat ketika ngarang dunia karena beliau Hambali jadi kelihatan sekali. Bahkan beliau terang-terangan wa ana dari saya berlindung dari Tuhan kalau ketemu dengan mazhab Asy'ari yang anti Asy'ari. Tapi wali-wali setelah Syekh Qadir pro Asy'ari. Itu wali itu lah. Tapi wali jangan ketemu ning swarga. Jadi karena memang perasaan kula piyambak seneng Hambali dalam hal sifatnya pangeran karena ya saya mulai kecil tahu Quran ya. Jadi nopo wis biasa kan. Cara kula priya dua iku ora F ngoten. Maksudnya biasa ya. Nah wong kitab kan walian, karena bukan sungguh atau maca Quran. Jadi malah kaget ketika ana istilah ya dua terus wali tusnaan apa ala ini mak wili wae. Oh itu Islam jadi takwil. Cara kula ya terus sangu. Tapi ya baik ya. Semua ikhtiar tanzih itu baik. Nggih kok tuh. Pangeran malah karo istilah kados sama malah amin tum man sama. Masuk pangeran ning langit. Saiki ngingkari pangeran ning langit yo keliru ngayate amin tum man sama. Wis jelas maksudnya pangeran kan man artinya sinten? Pangeran. Maksudane ayak sifat. Cara antas sifat aja itu ini malaikat atau ayak sifu lah gitu semalaikat. Karwan ayak sifat mufrad. Amin tum man sama. Ayak sifat dikumpul. Apa kamu merasa aman
dari azabnya zat sing ning langit. Nak setiap saat iso wae hancur kowe iki. Jadi artinya istilah resminya pangeran itu nak Allah ya bis sama. Istilah resmi lho. Sebab takwil piye-piye pokoke istilah resmine amin tum man sama. Tapi kalau kamu iman tenan nak Allah sama ya bodoh. Dari Sabtu Qadri itu ya pintu. Berarti apalan Quran sak ayat itu. Piye wae ana istilah wa ma'akum. Ayo nama kuntum. Padahal kum ning bumi. Paham? Mulane jare kok terus ora usah pintu. Ora pikiran dikano wis muni ae anut dari wae apa muni sama. Apa wa fi samawati fil ardi ya muni ngono. Kok wa ma'akum ya muni ngono. Kan luwih aman kan? Lho itu istilah resmine pangeran. Wa ma'akum istilah resmi kan? Wa fi samawati fil ardi istilah resmi. Ilahun fil ardi ilah. Wa walladzi fis sama ilahu di istilah apa? Resmi. Oh wis kok sak tahu. Nah, kula setuju ngoten iki. Nggih perasaan kula nggih ngoten. Tapi Imam Asy'ari nggih enggak salah itu tadi ketika itu kan Baghdad Irak itu dekat sekali dengan filsafat Yunani. Filsafat Yunani nganggep pangeran itu logos. Logos itu akal awal. Kalau nanti sinau filsafat Yunani. Logos maknanya akal. Maknanya kata Ibnu Arabi, Imam Razi kadang dikritik kan berlebihan nak percaya filsafat. Jadi nak darani Allah itu aklul awal. Apa alakul awal akul sari. Jadi logos satu log. Jadi maknanya ini logis. Jadi sesuai tatanan pangeran. Jadi nak darani logis. Maknanya yang terkait teologi, ideologi, log itu maknanya terkait Tuhan, akal awal. Jadi darani pangeran itu tidak ada. Sing ono nomo anak akal awal. Lah karena Imam Asy'ari di kepentingan ben beda banget sampai sinten. Filosofi Yunani itu dekne moh tenan sing bangsa ngono iku moh. Pentingnya ulama. Umpama ulama jenenge. Sampeyan kok bangga mbek Islam piye? Misale kowe anut filsafat. Malaikat iku bangsa nangani udan, nangani cedhek, nangani segala. Engko agama liya ya ana dewa matahari, dewa hujan, dewa awan. Paham ya? Engko ning agama liya ya ana dewa dewi, ana macam-macam. Islam percaya setan, kok agama liya percaya danyang, apa mbayi penunggu. Umpama ora ulama itu agama itu. Karena agama lain itu mesti apa yang memperbandingkan dengan teori itu. Banyu Zam-Zam ya padha, wong Buddha duwe tirta apa, wong Kristen itu juga. Iya tetep mereka mirip-mirip. Kowe pejobaan bangga, paus juga juga. Kowe khotbah nyekel tongkat bangga, paus nak khotbah nyekel tongkat. Keturunan ta ora? Lho nggih tetep pamang ya nganggo juga keturunan nyekel tongkat. Lengkap. Mulane bener-bener saya Hasan saja. Umpama orang ulama itu habis. Karena orang lain akan bandingkan Islam dengan atribut agama lain. Hanya ulama yang paham hujjah ilmiah. Itu hanya ulama memang yang paham hujjah bahwa Islam yang benar kan. Ulama itu macam-macam. Ini wow ketika orang Buddha percaya tirta apa yang di Bali, orang Nasrani percaya air pembaptisan. Ketika diuji secara objektif yang memang mineralnya banyak hanya Zam-Zam. Hanya apa? Zam-Zam. Misalnya kutub bumi, orang boleh percaya bahwa kota suci misalnya Roma atau mana lah. Tapi ketika dicek yang memang pusat bumi hanya Mekah. Apalagi sekarang semenjak ada jam itu kan kasusnya jam itu kan kejadiannya gitu. Jadi orang-orang Swiss, orang mana-mana itu tahu nak hanya Mekah yang paling di titik tengah dari medan magnetis. Jadi jam di mana saja itu rawan tidak akurat karena tetap ketarik di medan apa magnetis. Dan itu ternyata yang paling pas di tengah itu hanya Mekah. Sebab itu jam paling akurat di dunia sekarang tidak di Amerika, tidak di Jerman, tapi sekarang di Mekah. Artinya kalau medan magnetis kayak apa itu silat lah. Mesti gerakannya kan utara atau selatan. Kalau masih ketarik magnet utara dan selatan. Nah itu otomatis yang paling bebas kan yang paling di tengah kan. Karena kalau ke sini lebih dekat magnet ini. Kalau ke sini ternyata paling benar-benar tengah itu Mekah. Arab Saudi di dua. Gojam kau berarti. Tapi nak cagake nganggo menara rugi nih. Cagake hotel. Cagake jam lho, hotel termahal itu. Jadi cagake dadi dhuwit maksudnya. Dadi penting di dhuwit. Cara cagake mau menara tok kan gak dadi dhuwit. Hotel termahal di Mekah hotel apa jam sih. Wong darani hotel jam. Gara atau minum aku tahu. Hotel jam.
Jaman jen duwe di. Wong teng Minang ku ketok, wong Budi mon ketok. Jadi sakniki kan wong teng Budi mon terang arah kesasar kok. Kowe tok saking dhuwure hotel. Susah gede apa jam. Nah, orang kafir mau nggak percaya itu udah bisa, karena itu teori objektif bisa dibuktikan. Ya pembuktian yang dasar itu tadi misalnya khatul istiwa. Dari teori khatul istiwa saja sudah kelihatan, paling tidak Mekah itu sudah di garis tengah. Makanya Indonesia kudu syukur, kebetulan bisa juga dilewati khatul istiwa. Makanya waktu kita sama, kalau anggar gamane Zawal istiwa jam 12, anggar 5 menit Zawal. Ngomong nganggo jam istiwa ngono ya tak gampang tuh anggar. Kalau nek kudu kan pelaturannya zuhur jam 5, jam 12. 5 menit itu mesti bener. Nah istiwa kan butuhnya kan istiwa anggap aja jam 12. Zawali sithik 5 menit. Mergo ana khatul istiwa. Dari teori objektif bahwa Mekah ada khatul istiwa saja sudah kelihatan di tengah kan ya. Paham? Sudah kelihatan apa? Di tengah kan. Nah ternyata benar-benar tengah. Ketika berarti Nabi bilang nak kabeh suratul ardi ku 1000 memang bener. Jadi sak dunya ora iso ingkar gara-gara Arab Saudi. Wong roh kabeh peneliti jam sak dunya sadar itu paling garis tengah ya. Mekah. Tapi diumumno 4 jam. Orang Jerman sudah bangga untuk jamnya. Orang mirip gara-gara. Tapi gara-gara kowe misalnya sing kowe duwe sing tidak, aku prank cagake wah. Itu wah lho, sama. Kula kebenaran sejati dicagake napa? Prank. Kebenaran sejati terus cagake napa? Prank. Arab Saudi melepuk yo ge cagak napa? Betul. Pinter. Ora kok iso. Lagu film kiamat yang pada dulu yang ngenyek Arab tapi ngenyek tapi yang ngelak jadi mata yusbihul tazam yusbihul matha film kiamat ya film 2000 gitu 12 betul 12 ya aku malam itu agak sing SMS sing kanca-kanca sing tau hidup mantep-mantep Gus ngetosi kiamat teng pundi tak jawab iki lho ngenteni ngopi orang urut ternyata sing takon ya rada panik tapi ngetokno kuat tauhid itu. Ya panik juga mesti kiamat. Gedean ngetosi kiamat. Dia mesti juga, kuatire nek aku percaya ngono. Tapi ya dinteni ning ndi ya. Itu kan ada kapal penyelamat kiamat. Kapal itu didesain sekian triliun, siapapun yang masuk kapal itu bebas dari kiamat. Untuk pertama ahli kimia. Wong buta. Itu siapa pertama masuk? Itu ahli kimia. Itu ahli opo wae ahli. Terakhir itu kong cobaan suwita utuh. Wes kita bendone lah cobaan kita buat. Lah wong kan bangga sekarang bangga lha iku ahli opo. Ora usah takon ahli niku sing biayai. Wes kita. Ora ngajar. Jadi intinya gambar orang Arab ya bodoh, tapi ya kelem perkara. Pertama iku wong barat ahli opo sing mau coba ahli opo ahli neurologi pokoknya pakar-pakar ahli nuklir. Pokoke kabeh sing mlebu pertama ahli-ahli. Terus wong Arab tahu tuh. Lah iku ahli opo? Tidak, iku gak penting ahli opo. Iku sing biaya. Nah iki ya tenan, gak penting. Sulaiman Al-Baimu ahli striker apa ora penting sing duwe ya. Tidak ndelok Manchester City kan gak penting, ini pelatih apa striker bola striker bola gelandang kan gak penting. Apa sing duwe? Pangeran nang angkat derajat wong wong Arab itu bal-balan kalah terus. Suwen kalah terus tuku pedeng. Suwen. Kayak ngatek iso ada gambar dulu. Sing Persibo tuku ya. Tuku kabeh. Tak ngomong aja. Lha sak wong nyatane sing juara Liga Inggris. Tuku sak wong. Wong isih mending ngene, kalau MU dijual tak beli. Jadi rencananya klub papat yang biasa menang wis tuku kan. Jadi ben juara ya ade terus. Kalau menang oleh bisa iya. Gak penting ahli opo. Jadi teko utuh. Pengiran agar sana guys kita kepek kerja. Ngarep sama nganu ya ora iso hitung-hitungan. Tapi nek pergawe. Oh. Itu suka. Mbak kok iki. Sujum bira ya wakita innalillahi wa inna ilaihi. Ada kayak sampe wong bujur apa? Cita. Arif wakita. Nah,
Jadi ketemu Indonesia janggal ya. Innalillahi kabeh. Wa mau itu wa bayan iku jelasno linasi ketim nuso kuli kabeh ana wa dana dadi petunjuk menat dolalati saking kesesatan. Wa mau itu tenan dadi nasihat muttaqin amin. Wacana sekedap maknane muttaqin ben boten janggal ya. Kula riyen nate maca niku teng awal nggih kula waca mawon sing boten betul sawi kula waca. Jadi muttaqin nggih kula waos nggih. Tengene sawi kula 2-3 kersane ngertos nek muttaqin ora kudu yang ideal boten nggih kelas-kelasan. Nggih wonten takwa sange sirik nggih, terus takwa sange dosa gedhe, terus terakhir takwa minal akhyar nggih. Muttaqin nateng sawi itu muttaqin imtisalul awamir mulane pertama jalalan ngatekno hudalil muttaqin la raiba fi hudalil muttaqin as-sailina ila taqwa sing menuju takwa. Qauluhu li tasmiyatihim muttaqin wa wa imtisalul awamir wa hadza isyaratun ila taqwal khawas. Wa tahtaha taqwal awam wa ya taqwa syirki. Soalnya gak syirik ya napa takwa. Wa fawqaha taqwa khawasil khawas wa ya taqwa maysilu anillah. Walal arif walau khatarat li fi siwaka iradatun ala fatir yauman hakam tuturis dadi. Dadi nek khawasul khawas niku umpama ning atiku sak detik ilang lali pangeran, sak detik, sak khotrol sak detik. Umpama sak detik atiku ora eling pangeran, aku ngukumi awakku wis murtad. Wis murtad wis sirik wala. Kowe sirik sepati kerjem. Walau khotorot li fi siwaka iradatun mau terbersit wonten eling liyane jeneng ala khoturiyau maniku hakam tu dadi kula mendarani awak kula nomor berarti ki murtad pirang jam pokoke tiap eling pangeran murtad tapi gene wae takwa itu tidak harus ideal nonton takwal awam iku waya takwa syirki angger gak syirik nggih kategorine napa takwa paham niki mergo Imam Suyuti piyambak teng awal nerangno napa hudalil muttaqin aso irina ila taqwa bintisalil awamir wa tinabina litiqaihim bidzalika anna. Lah nek wedi neraka kan kabeh wong wedi nenteng kan. Wedi neraka ya takwa enak ora usah bayangno takwa iku. Bukan wau nek sampean berlebihan nyaratno berlebihan, kok sampean kangelan nafsiri ayat wau misale waladina idza fa'alu fahisatan. Piye sebagian ngono iku ya terjadi ning wong Islam. Nggih. Artinya kan nyatanya ya ada solusi kan. Artinya kalau ada solusi kan urung dihukumi murtad kan. Nyatanya ya ada mulai kan apa? Jazaa'uhum maghfirah. Ane hati-hati hukumi Quran ini sampai dadi khawarij. Kulo ngaji kadang kepen ngaji ge mau kepentingan itu. Klirune khawarij itu kan maca Quran gak nganggo sejarah. Jadi wong bermuttaqin bayang nganggo sing ora takwa ora disenengi pangeran. Bayang takwa iku ideal. Paham ya? Padahal nak takwa misalnya ideal berarti kan nak Allah seneng wong muttaqin kan asal wong gak syirik wis ana untuk jatah disenengi pengen. Ya cuma ya mau soal kadar kan enggak masalah kan tapi kan aslul mahabbah sudah dapat. Karena dia sudah melakukan takwa syirki. Paham ya? Tapi misalnya kayak nganggo fantasi muttaqin koyo bayangan sing khusyuk, sing ngakoni sunah rasul mulai nganti jenggot, qobliyah, ba'diyah, durus kabeh salat tahiyat masjid sampai waduh, ruwet era karuan. Paham, kan repot kan itu ayat sing kaya waladina idza fa'alu badakon. Mana ora mungkin mau nang ngandel kula. Ora mungkin saged fatwa Quran kecuali wong hafal Quran. Nah iso apale wis tuwa. Tuwa banget. Maksudnya apale wis kuwi umure apal. Ada apal dadaan tuwa, terus apale lagi 2 tahun, terus nunuk-nunuk sinau, tetep rong familiar. Kudu apale wis tuwa. Saya mulai cilik apal terus familiar. Pentingnya apal mulai cilik kan dia familiar kan bandingkan istilah-istilah Quran kan. Tapi misalnya kalau kadung ketuan ngene iki, misalnya apal ketuan lagi sinau tafsir kan eling ayat iki apa bandno kembarane opo ya. Nuna. Iya lagi ke suwi ya. Kan orang itu orangnya gitu, fakta kan. Lo buatan kan gak iso tetap itu. Ya itu tadi misalnya Anda terlalu wong idealis, bayang muttaqin ideal. Kan gue berarti lali ayat mau misalnya waladina idza fa'alu fahsyatan aw zalamun anfusahum. Paham ya? Ya itu tadi. Tapi nak terlalu longgar ya tidak mungkin juga kan. Piye wae dosa iku wow, gak mungkin. Kowe iku ngembarno tiyang maksiat ning bumine napa? Ning bumine sinten? Gusti Allah. Ini wae namung kale wae.
Ima kowe dhewe toreko kados Abdul Al-Haddad, gak mungkin kowe oleh seneng nak ayu sawah fi arti. Amit. Tapi ketika kowe terlalu anti maghfirah, jari Syekh Hasan Sadali, nak kowe terlalu ngono berarti kowe ra seneng nak maghfirah Allah ketok ning kawula. Wa mau'izatun lan dadi nasihatul muttaqina kedhe pira-pira sing takwa minum saking annas. Wala tahinulan aja ngrasa lemah sira kabeh. Tatafu tegese ngrasa lemah sira kabeh. Angkita lil kufari saking merangi wong kabeh. Kowe aja geman ngrasa lemah sangka berhadapan-hadapan mbek wong kabeh. Wala tahzanu lan aja ngrasa susah sira kabeh. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa makum sira kabeh diuhudin ana ing perang. Wa antum faliti sira kabeh ku ala alauna iku mesti sing menang bil wala badi kelan menang alihim ngatasi kufar. In kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku mukmin kabeh. Hakon kelan hak. Wa jawabu te jawab syarat ku dalan nunjukno ali ngatasi jawab majmu apa kumpulane perkara koblau kang sedurunge iki dawuh. Eko blakau kita. Iyam saskum korhum faqad masal qoma korhum muslim. Ini ki hebate Quran kados wau iki. Bahwa perang Uhud kalah itu yang fakta. Tapi Quran menceritakan dengan sedikit filosofi, dengan sentilan. Nak kue ngerasa kalah mergo kena luka, wong kafir ya kena luka. Nak kue ngerasa repot perkara perang, wong kafir ya kerepotan. Mosok kue demi hak rawani repot, wong kafir wani napa repot. Wani kula suwun. Bukti saya cindua tetep kue tahajud mon ngene. Piye wae sok ben nek digojlok pangeran, wong nyolong pelem jam 3 isuk-isuk nyolong pite. Iku wani. Padahal resikonya tinggi. Lho kowe tahajud rasa resiko kok gak wani. Lho nggih tenang. Kulon pun niteni iki adate pangeran mesti dibandingno wong elek. Dibandingno apa? Wong elek. Yo wau intakunu ta'lamu nafa ilmu ya'lamu nakama. Jika kamu sakit karena perang, wong mereka juga napa sakit. Ada seorang dosen di Jogja itu tanya saya tak jawab ya meneng. Pak Basang saya enggak senang adat kiai itu satu. Santrinya terlalu kultus. Terlalu nurut, enggak dipikir, masuk akal enggak perintahnya kiai. Tak gojek. Sing langsung nurut itu ora santri tok. Preman ambek ketuane yo nurut. Ora ono, anak buah preman dikongkon sik tak pikire masuk akal. Ada film-film gambler Cina. Yo malah parah meneh lumayan kiai itu. Bose mafia rokok lho gak gelem lho. Disumet to. Kowe kudu dosen pakar ora diperbandingkan. Menek. Iya Bapak. Preman ora buah nurute ora karuan. Rasa kiai. Tapi yo ngono iki yo kritik bagi kiai. Nek kiai bangga santrine nurut yo keliru. Sing nurut iku ora santri tok. Preman yo nurut ketua. Wong bupati ku ajidane buka mobil, buka lawangnya. Buka oleh. Waduh kadang buat ini koruptor gubernur. Enggak sama kan, malah nek ada di kiai bangga dilani santri keliru. Itu siapa saja ngalami. Bangga nek kowe diridani pangeran iku. Iku udah ager wong. Paham ya? Lho nggih ora bangga ngoten ayo. Kiai kalah. Jabat tuh nggawa anduk ora oleh, buka pintu iku. Ora oleh. Perempuan sampe sing kelas-kelas atas tengok-tengok. Ruang ber-AC untuk sekolah. Padha ki untuk sowan. Padha kabeh donya padha. Lho preman ketuan tengok-tengok ora usah melok ngantor lho. Untuk apa seto? Mulai bener pembuja, umpama ora ana ikhlas iku padha kabeh. Sing bedane kiai kan ikhlas ya. Utawa saleh. Sekali iki gak saleh ora ono bedane kan. Mana kejutan yang mempunyai jogeman ke bangga benikmat, saya mau kafir yang merata. Saya mau misalnya bangga dihormati wong, mau kafir sing jabat ya. Bangga duwe make londe nganti dadi londe kepen golek duwe. Coba nganti nyopet yang perkara golek. Dadi nek kowe ngomong duit ku penting, ora duwe duit ora ayem, londe iso ngomong ngono, ora tak kiai. Maling ya iso ngomong ngono. Lah maling nganti dadi maling perkara nganggep duit penting. Lonte nganti dadi lonte mergo anggap dhuwit. Lah saiki kiai dirumus ngono bang. Jeneng kiai ora di dhuwit ora. Omongan ngono ora sak kiai, anggere wong ya iso. Pak. Ana kalau nada tak lati. Kenapa kok Quran ada konsep cari uang? Wah, aku pinter kowe. Ora konsep basa golek dhuwit ora usah libatno apa Quran. Ah. Malah Quran iki golek dhuwit. Innalillahi. Ane cegeman gitu. Jadi kalau suwon jadi perang Uhud, niku wau balik teng Abu Bakar Al-Baghdadi.
Jadi kualitas tulisannya itu bagus, tetap menandakan fakta yang terjadi zaman perang Uhud. Tapi tetap ada filosofi yang iso dipegang ila yaumil kiamah. Itu tadi kita di filosofi. Ternyata misalnya kayak berjuang repot, wong kafir gere repot. Acara bapak zaman sugeng itu, nah ono kiai medhit santri medhit. Lah wong ubyuk wani rugi kok. Wong ubyuk ya wani apa? Nah ono kiai men sambat temen rugi lah iya wong ubyuk wae wani apa? Wani utang wani rugi ya. Jadi kiai rapati utang demi pondok kerjane keliru wong ubyuk wani apa? Utang. Wong demenan wani resiko. Resiko dibaca uang wani iki dadi wong saleh. Apa dibaca uang wet? Nemu wong saleh zaman akhir piye? Iman iku piye? Cara berpikir peke. Ono ninja wedi baca uang. Demenan itu ora wedi lho. Lho coba dari bandar narkoba itu ngeri. Diancam polisi. Udah gitu ancaman antar bandar narkoba. Artinya kan ekstrim betul yang dia lakukan iku wani kan. Jadi kiai paling banten dijenengani tonggo sithik-sithik terus antar kiai saingan rasan-rasanan kan enteng. Wanteng banget. Tinggal delok TV, tinggal marung barno. Pengiran agak jelas ngoten iyam saskum korkum faqad masal qoma korkum dulu. Nah bedanya sudah intaku ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Jika Anda merasa sakit karena perang, karena berjuang, mereka yang kafir juga merasa sakit. Lah kuwi dhek kelebihan wa tarju naminallah ma la yarjun. Ana sing pede, iya sing pede. Ngawur-ngawur sithik wis pede. Tapi ra ngawur ya ora mungkin, pancen salah wis titahe menuso. Ayo hati-hati tetep ae salah. Ayo kepengin hati-hati model piye tetep apa? Salah. Oh, pede tenang. Lah iya mesti kejadiane mesti ora terang ngawur lah kejadiane apa? Ngawur. Iyam saskum lamun gepok kami sira kabeh yusibkum tekse gepok kami sira kabeh Uhudin ana ing perang Uhud. Apa korhon apa luka? Bi fathil qaf wa dhammiha korhon utawa korhon sebagian kira amanane jahdun tegese kepayahan. To barang sing raine. Jahdun sejudun sami. Min jurhin saking cacat wanah filan sebagainya jurhin. Jika Anda cacat di perang Uhud, faqad massa. Monggo teman-teman gepok utawa mekenani alqauma ing kaum al kufar tegese kaum kafir apa korhon apa luka. Misluhu kang sepadane luka sing mbok alami mislakurhikum bibadrin ana ing perang Badar. Ya apa meneh misale kowe ngrasa saiki perang Uhud kalah, perasaane wong kafir ya masih ingat kekalahan ning perang Badar. Intine wae ya pede wae lah. Ketika Anda tertekan jadi kiai saiki Badar narkoba ya tertekan. Sale kowe kiai saiki ra payu mungkin saiki ya ana lonte maling sing lagi waduh kok lagi angel kabeh golek rezeki padha. Ra kerisoan ku sama. Kowe kiai ra laris, pidato ra laris padha wong nakal lagi sambat lagi gak lah. Aduh, ya asal bojo iku padha. Ora sare dadi kok anak nak nyindir intaku ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah ma la yarjun. Kiai paling enak di dhuwit dagem syukur, ra didik dagem sabar. Ora menangan. Nah, apik terus. Mulane ketika Kanjeng Nabi dinyak wong kafir apa mat kowe paling ngenteni mati. Kul hal tarabbasu nabina illa ihdal husnaya. Ora menang wi. Nak perang menang jare ghanimah, nak kalah mati syahid. Nah, dadi kiai iku koyo Rasulullah pede. Menang yo untuk ghanimah, nak kalah mati syahid. Iki mau kena di dhuwit sanggep latihan sabar, nak duwe latihan syukur. Sedame ya. Menangan ila ihdal napa? Husnaya. Oleh apik terus. Nak musuh akeh anggap ae ngurangi dosa. Semakin banyak sing ngrasani dosa tambah ceblok. Nah, akeh sing seneng sanggep ae lagi populer syukur. Bar to wis. Bare wis mati ya. Nek mati cepet sanggep ae istirahat nang dosa. Ya nek is mati ra iso dosa. Iya cara Rasulullah kan ngoten. Gusti nak terpaksa kula niku kabundut sangger mawon ijalil maut tarohatan li min kulli syarrin. Jadi anggap ae kematian istirahat dari semua keburukan. Kalau nek jek urip sanggep ae napa kesempatan ziyadatan li fi kulli khairin. Jadi ane tunggu paling jamiah termasuk kaum masalil hayat ziyadatan li fi kulli khairin wal maut tarohatan li min kulli syarrin. Saya enak. Jadi optimis terus delok urip ya sanggep ae iso sangu. Nah delok mati anggap ae akhir dari segala keburukan. Jadi gue sing jaga musibah kanggo wong-wong wis bar. Sing bosen-bosen mbek gue wis damai.
Enak wae Quran wae enak. Faqad masal qoma qarhum mislu nggih padha. Wa tilkal ayamu temukon-mukon dina. Tawatil kate mengkono-mengkono iku al ayam iku pira-pira dina iki sampe. Nah kula seneng manani sakjane nggih watil kate mengkono-mengkono waqiah peristiwa Badar Uhud iku al ayam iku pira-pira dina. Iku nak Badar melang Islam, nak Uhud menang kafir iku al ayam jenenge pira-pira dina. Muda wiluha. Ambo waca langsung yang salwatil kalayamu temukon-mengkono dina iku nuda wiluha iku gawe wolak-walik ingsun, gawe unda-undian ingsun ha ing ayam. Nasrifu tegese nusor rifuati nasrifu sampe nusor rifuati sing gawe napa tasrif men ngatur ingsun wa tasrifir ya napa molak-malik angin nusor rifuati sing molak-malik ingsun ha ing ayam benanas antara yang musuh yaman ing iki dina li firqatin krana siji kelompok wa yaman iki dina ukhra kedhe kelompok sing liya lihat tak itu sebuah napa nasihat sepung iki mumpung eling kula iki dipaksa Mas Habib wong kiai dipaksa karo ngaji dosa wong zaman akhir itu tajim kiai iso tapi nak maksa iso. Wah ngene wae ngaji nak kira-kira supaya rata-rata insyaallah ge mulai saniki terus engko nak ape ceprai. Aku prai terus. Tapi nak masih kula prai kan tetep ngaji. Dadi kok ora tau ngrasa prai wong kula di pondok. Aku gumun wae wong. Gus ngajine kapan? Sawasku aku yo ngaji. Aku pancen wong ora mikir. Misale aku ngaji prai ning ndi jare mangsane prai cangkem mau kiai bedino tetep apa? Ngaji. Ngawe mulane sarang ning sedan mulang ning pondok. Mulane aku mulane nak prai ora ngrasa prai, wong aku ya bedino napa? Ngaji. Sing elek-elek wong kok ngrasa prai ngaji berarti ora ngaji tenan. Sekali prai to, ora ngaji tenan. Jadi insyaallah ngene iki, tapi kalau ora janji ora wajib. Ben ngaji yo ngaji, ben prai yo prai. Pangeran wapian, ora sarupa. Istiqomah bodoh, istiqomah apa? Bodoh. Yauman siji dina li firqatin kedhe kelompok wa yauman siji dina li ukhra kedhe sing liya. Lihat ta iku supaya nampa nasihat sapa wae. Jadi wow. Sing wong Islam tau kalah ben ngerti nek kebenaran iku ora kudu menang. Dadi hikmah perang Uhud gedhe umpama Nabi menang terus sause iku nek kiai kalah jare sawangane ora bener. Dadi kabeh ana hikmah. Lan ana wali loro lucu, tengene risalah ku syariah ana cerita lucu. Ana wali Imam Abdul Qasim Al-Junaidi loro. Loro banget. Semua mbate pol kok. Diriliki anu iki kanca akrabe padha wali. Walhasil pada diliki sambate ngaro-oro. Dinyak Mbah Nur. Lha kowe ku wali loro kok sambate mrabar perser. Maksudnya lapor. Anjen tak jarak. Aku yo ngerti kira-kira omonganmu ngono. Lah maksud piye? Ya ben roh, nak walillah iku ora iso ngalang-alangi kersane pangeran. Dadi walillah ora iso menghalo kesakitan. Wae ora duwe dhuwit ora duwe. Wae bingung tetep apa? Bingung. Dadi aku ngetokno aji, ngetokno apesku. Terus jare aluri aku seneng dadi wali, gak sambat. Langsung sampai pangeran. Ya wis urusanmu, tapi aku jarak ben. Jadi kok dadi nak sambat aku ben niru ya gosip apa? Yo sambat yo. Meskipun nak makan wali gitu salah. Dadi Nabi Yusuf niku disalahno pangeran. Mergo ketika ning penjara niku rak sempat ngomong tengene utusane raja. Aku kok sebut ning raja nek aku iku ora salah. Paham ya? Mau ngono tok itu disalahno pangeran. Nabi rekam. Salah omongnya dieling-eling. Paham? Salah omongnya dieling-eling ngerti. Mulane fa'an sahu syaitanu dzikra rabbi. Fala bika bisi sedikit. Ditfonu sak sithik-sithik iku telu. Sak sithik-sithik. Lah nek telu nganti 9 iso 7 iso 6. Paham ya? Mau gara-gara keterucut ketika utusan raja, dia kandhakno raja. Nek aku iku di penjara secara dolim. Mau lapor ngono tok mbek wong dinyak. Nek wali lapor mbek wong, nabi lapor mbek wong. Akhire penjagane mau gak kondo. Barang wis padahal bedina sakap beraja. Jadi waqala lil ladina jamihuma wadda karobada ana nabi hukum tidak ini fasul Yusuf ayasiti. Padahal jelas ya, utusan raja itu kan jelas ya, dipercaya. Terus Nabi Yusuf ketika memperlihatkan kehebatan takwile niku raja sempat simpatik. Wong kok pinter ngono. Masuk akal, pinter banget. Tapi delalah mau utusane mau cerita ngono tok. Wonten tiyang pinter sing saged nakwil ipiane jenengan. Raja yo kagum mek takwilane iku, tapi lali nak
Sayang tiang di penjara dulu enggak cerita ngono. Pak Ansa Setan zikra Rabbi. Wes bareng bar 3 tahun 4 tahun lagi. Duh. Raja wis matur nuwun mbek takwilane kok ora takon nulung. Sinten Nabi sinten? Rabi kodo niku. Masa ojo sing nak wel niku jenenge tiyang di penjara tapi secara dolim. Ora cocok wae ora kodo di sini. Mau gara-gara lapor ning menungso ning makhluk wis disalah. Mulane Nabi Syuaib di ngalami ngoten. Nabi Yakub yang ngalami ngoten, Nabi Syuaib kabeh nabi. Ngalami. Mulane ana kejulukan antar nabi iki kene apa Rasulullah tau dicoba Aisyah hadis iki. Kabeh ahli tafsir sepakat. Rasulullah itu ben jaga keseimbangan, senenge ning Allah. Di Aisyah itu garwa paling disebut. Dan Nabi diulang oleh Allah piyambak bahwa terlalu senang itu lagi. Lalah sing istilah hadis iki sing dadekno gunjingan di sini Sayyidah ini. Begitu juga Nabi Yakub itu disalahno pangeran. Wong seneng anak kok nganti dipisah. Ora usah nang tak nang kula mesti kiai ra pati seneng santri, ra pati seneng biasa. Terus saja ilmune kiai ra oleh seneng nemen-nemen. Jadi masyhur kecilukane antar wali antar nabi masyhur. Habib mansib apa enak kamu Pak. Seneng ngomong di sini langit mbok ya mbok bisa. Bisa ora usah mati, ora cocok ngono bisa, beda partai bisa. Bagian rapodo bisa. Untuk kesempatan ora keduman bisa. Bariku cara wong tafsir ngenteni mati cari iso apa kanca akrab bisa ngenteni apa? Salah tafsir, salah bagian. Ana wong kok seneng kanca nomor-nomor seneng santri ku diri biasa. Ya seneng misale di pangeran yang mulang ora usah bersedih. Kabeh dicoba. Nabi Yakub dicoba sinten? Nabi Yusuf. Rasulullah dicoba sinten? Sayyidah sinten? Aisyah. Masyhur. Ning dunia wali ngerti tenan sirine. Sampai Nabi Yusuf ketika di penjara seneng banget, mergo takwilane diterima raja. Tapi jebule mau dilapor ngono tok. Ya lara ta piye. Wonten tiyang pinter sing kaget nak wil pimpinane jenengan piye ngeten. Manane sapi kuru niku paceklik 7 tahun ngeten. Masuk akal kabeh jare raja. Tapi wong fan sahu setan dikira rugi, fala kita visi jadi kita. Akhirnya tetep sesuai lagi. Eling lagi iki. Waqala al-maliku tuni astakhlisu li nafsi. Astakhlisu maknane tak kon dadi ajidan pribadi. Wis Yusuf kon dadi pegawai kene tapi khusus diskusi be aku. Maknane astakhlisu li nafsi. Tapi bar kliwat terus kesel nang entek nome. Lah iku jare ulama-ulama suci umpama Nabi Yusuf gak matur ngono, gak kondo ngono, malah dislametno pangeran. Ane sing top tenan Nabi Ibrahim. Umpama Nabi Ibrahim pas iku kelapor Jibril, malah terlambat pertolongan. Iya Jibril butuh koordinasi. Koordinasi. Nek lapore pangeran langsung kulna ya narubuni. Nah ora repot iki, misale lapor angin, lapor udan ora butuh angin. Karena untuk nyebarno udan butuh napa angin. Artinya koordinasi kan malaikat udan mek malaikat napa angin. Nepakno ning tepat Ibrahim diobong ya butuh malaikat geografis sing ahli GPS ahli napa? Nah iku nak rapat kok langsung mati no. Tapi nak lapor langsung Allah langsung kulna ya naruhuni. Ngendikan ulama tafsir kabeh sepakat. Fakana amruh asra. Umpama sing nangani gak langsung pengiran terlambat. Wis atop-tope malaikat tepat. Karena malaikat itu butuh koordinasi, butuh itu tadi hujan libatno angin kan. Terus macam-macam. Tapi nak pengiran kan enggak butuh itu kan. Lane asra lebih napa cepet. Iku Nabi Ibrahim. Ketika Jibril teko, apa kamu butuh saya? Ama ilaika fala nane gue gak. Yo maksudnya kondo aku tak lapor pengiran. Jibril sampai tetap. Maksudnya kondo aku nggak tak lapor pengiran. Hasbi min soali ilmuhu. Yo nak soal pengiran rasa mbok kandhane seroh wong kok mokong ngono. Nah soal pengiran rasa jenengan lapuri nggih mun pirsa. Ketika Jibril takok kula boten saged nyikapi Ibrahim. Dari pengiran malah. Dari Jibril yen dhek kholi kawula aku tidak iso eling kuwe. Jadi Ibrahim gak iso eling kuwe. Iku makom lah kudune Nabi Ibrahim makom ngono. Ketika nabi-nabi yang lain itu tadi ada kesalahan begitu. Makanya Nabi Musa nabi paling dinem pengeran. Nah, keuangan pengeran termasuk Robi hari ini alhamdulillah. Ora penting, salah lah ora penting. Jadi nabi salah suruh pengeran terus dia Nabi Musa. Kesalah itu saking kangene pengeran. Wis masyhur ulama-ulama sufi. Jadi gak ono nabi pinter kok nabi.
Keliru, ngarepe pengiran asli keliru, tapi seneng pengiran. Karena agar keliru saking iseknya ning pengiran. Robi hari ini angsu, pulang ke pengiran. Nabi Ibrahim jaga pengiran cara nih nguripi wong mati. Ini musakat lah, pulang pun kangen bener. Dan disalahno. Wala lantaroni wala kiningkur. Tapi pengiran seneng. Mulane ketika Nabi Muhammad takok, Nabi Musa mlete ning ngono jenengan kekasih, yo jenengan seneng. Jadi pengiran aku orang tahu roh atine Nabi seneng aku kaya Musa. Tapi ngene berpapit pol. Senenge bal, pengiran itu senenge bal. Jadi biasa dene barang mukhalla itu diomongno pengiran biasa. Nggih sing masyhur ngene. Piyambake niku pamit milih wong 70 dijak nampa Taurat. Barang tiyang 70 jeneng Bani Israil cerdas. Nabi Musa mojok ning Gunung Turi Sinai, sekaligus gawa Taurat. Dari wong 70 sah. Karep kemudi, wong aku rene kon dadi seksi. Kok kowe mojok cuma umik jare muni entuk ora gak iso. Lan nukmi nalaka hatta naruha apa? Jar. Jenenge seksi kudu padha roe. Pangeran gentenan tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Akhire Pak Khodat rumus saya sober bledek. Mate. Paling sampe bareng mate gentenan pangeran sing di somasine Gusti jenengan anak yo pengen. Yang pitung pulau tak ada denosi. Jangan patah ini suksi kulo. Itu Nabi Musa. Saking senengnya biar dia ada beban. Padahal Nabi Musa berso anak ini dipatah ini karena azab paham. Tapi dia manja, pikirannya nyaman. Kan Nabi Muhammad lah gak iso, gak mereferensi Nabi Musa gak iso. Kalau sekarang banyak nyaman ya dia nabi pangeran. Kira-kira Allah, ini nyaman. Pernah ada protes tapi itu tadi songkok iso. Akhirnya pengiran durep no. Mereka terakhir barang gak durep no. Rabbi lausi tak ahlak tahu mingkobdu. Nak jenengan mateni tiang 70 kok dan sini menisan kulo jadi bar kabeh. Rabbi lausi tak ahlak tahu mingkobdu. Iya. Sederhana nomor apa tuh liguna bima fa'alat subhanahu min. Karo dene lagi sing pintu urus. Mau yang omongan yang pintu jadi nopo. Jadi cara omongan mana? Kowe ada wong awam. Bima fa'alat subhanahu napa min. Akhirnya be pangeran dulu. Jadi nabi paling nyaman pangeran. Wis wae dene keliru lah tenan. Cara Nabi Muhammad Nabi Ibrahim gak wani. Kok karena itu azab ya. Ane makome dur Nabi Muhammad dur Nabi Ibrahim khosyah tinggi. Nabi Musa wis khosyah-khosyahan. Wis masyhur ana banjir buadang ya protes lho. Gusti lho sing saleh kok melok mati. Sing saleh melok mati. Takok ae lho. Ora banjir sing saleh lah katut kok mati. Suatu saat ini misale wis kencang terang. Wangane sak omah diobok. Jare pengen. Iki pengen aja, Mas. Sa ora kabeh nyokot kowe. Jadi kuwabe ceritane wis menyen Nabi luar biasa. Dia pengiran manja. Opo dilapor? Malah darani kalimu. Orang paling sering diskusi kayak apa? Opo dilapor sinten? Ora di duwe lapor pengiran. Kelaparan ini napa? Lapor. Barang temangsang ning masjid ya. Rabbi ini lima anjal tak ilayya min khairin khatim. Gusti mun kesasar tempat mangan iki. Iku Nabi wong paling manja mek sinten punika. Akhire iku wae wonten napa wajah umat minan nasi napa. Yasul wajah min dulu ini Nabi Musa terus. Nanti tak korup ilawon kemungkinannya dua tadi. Nek misal manja kok Nabi Musa, nek misal tawakal kados Nabi sinten Ibrahim. Ben sempurna kata Nabi Muhammad tidak mungkin. Ane 5 ini ulul azmi. Dia kan sama-sama rasional. Yang itu tadi Nabi Musa itu cerita tentang kitab utama yang nemen luar biasa sampai darani kalimu. Pertama kesempatan buka syafah antar Nabi silaturahim pertama gugat Nabi Adam dia gak kondang. Gara-gara jenengan dosa, wong iku ora ning swarga. Sak jenengan usah dosa kan gak repot. Kita sudah di surga. Ya wong Nabi Adam ora dosa ora gak perlu ana wong dadi ahli neraka. Lahir urip mati wis ning swarga. Pokoke mati urip wis ning swarga. Misale ana mati lah pendeme kan ning swarga. Kok ditangekno wis. Gara-gara jenengan wong iku metu kabeh ning swarga. Dadi apa swarga wis kange. Kudu ngamal saleh macam-macam. Jadi Nabi Adam ya
Abdil anta kalimullah. Iku wong paling senengi pangeran Sofiyah dilem-lem. Ki maca ning Taurat. Nah, aku itu ditulis dosa iku durunge 2000 tahun. Dewe Nabi Musa iki dirnaam ya. Nah, wong aku rong dosa catetane wis apa. Iku sesuai skenario. Sedurunge 2000 apa? Tahun. Tak terima lakon. Ya tapi itu Nabi Musa nyaman. Ya baru kayak dia protes kita roh hikmah Nabi Adam tuh dosa. Lagi mau Nabi Musa gak protes Nabi Adam kan menerang no. Sini ngomong sepuan gak kecangkeman kan ya seneng. Enggak tuh skenario Tuhan kan tetap ono Nabi Muhammad Abdul Khalqi. Skenario tetap ono manusa, ono syariat. Itu syaratnya Nabi Adam kudu metu kene apa? Nah, kan Nabi Muhammad dia tahu gak jelas Nabi Adam. Kerah kena apa fudil tu ala Adam. Hadis Musnad Ahmad ini kan. Kerah kok fudil tu ala Adam. Napa ini? Jadi kanat zaujatuhu aunan lahu alal maksiyat. Wa azwaji aunan li ala taat kan Nabi Nabiyan. Saake Nabi Adam. Bojone iku dukung dekne maksiyat. Ya wae kan dekne mangan wis kulti iku mergo didorong sing itu. Nak bojoku ndorong aku napa? Taat. Terus masyhur. Garwane Nabi ku ahli riwayat hadis kata Sayyidah Aisyah. Semua garwane Nabi jadi saksi sejarah tentang ahwal Nabi di rumah. Salat tahajud riwayatin di garwane Nabi. Kados jinabat saking Maimunah. Mengke haji kangge tiyang haid. Kuwabeh semua ahwale Nabi baru kaya garwane. Ane Nabi lagi bilang saake Nabi apa? Gara-gara wong wedok masih. Aku alian. Gara-gara bojo malah berkah. Nah, itu mati Nabi sing nomor 2 yang mau. Gara biasa tahu sing masyhur Pak dirayu sinten? Hawa. Jadi kanat zaujatuhu awanan lahu alal maksiyat. Qarkhun bi fathil usirkhun faqat masama teman-teman watil kal ayam watil kau temongkon peristiwa ku al ayam pira-pira dina nudawi liha kang bola mal ingsun utawa sumaca watil kal ayam temongkon dina nudawi liha kados niku fastuk fiha min kullin zaujain sebagian kira min kulli zaujain mirip-mirip wae angger kira awali ane mesti mudhof mbek dipedhot ya sitok watil kal ku al ayam nah langsung nang watil kal ayam dadi badal ya dadi badal dadi arep sami seperti prakteknya ge sami. Sementing karena ini isim isyarat ora diarani mudah-mudah filah ngoten mawon. Watil kate mengkono-mengkono walayamu te mengkono-mengkono peristiwa walayamu pira-pira dina nudawi akan ora malih sunah nu sarifu ate sing ulama sunah jam benan nasi antara manusia. Yauman siji dina li firqatin si menang kedhe kelompok. Wa yauman ing dalem siji dina li ukhra kedhe kelompok sing liya. Lihat itu supaya nampa nasihat sapa wae. Wal ya alam alas wa pirsa sapa Allah ilmu guren kan ilmu sing ketok wujud. Jadi ilmu ini Allah kan pertama ilmu konsep. Mesti kok kejadian ini. Tapi nek terjadi tenan jenenge ilmu apa zuhur. Mergo barangnya wis wujud. Dadi ora kok Allah pirsa sangka pirsa mboten. Sangka pirsa fil ilmi sing sifate konsep, terus ilmu sing sifate saiki maklumat mergo wujud. Alladzina wong akeh amanu kamu iman sapa ladina akhlasu sing ikhlas sapa ladina fi imanil ladina min wirihim sanging diane ladina. Wa takhidalan ngalap sapa wa ta'ala minkum sing sira kabeh syuhada ing boro mati saya. Iki hebate bahasa Quran. Dadi Allah ora ngistilahno wong mati, wong kalah atau kurang jedeg wae. Sing urip diparingi apik, sing mati diangkat dadi syahid. Iki pentinge bahasa mulane sampean. Dadi dibahas dadi hebate bahasa Quran darani wong mati perang ora kok wong kalah atau wong ora sakti tapi wayat takhidha minkum syuhada. Allah menghendaki mereka jadi syahid. Padahal maknane apa? Ya mati niku. Maknane napa? Mati. Tapi kalau dibahasakan mati kan kasar. Tapi kalau dibahasakan dijadikan syahid kan terhormat. Napa tersanjung. Wa takhidalan ngalap sapa wa ta'ala minkum sing sira kabeh syuhada ing pira-pira mati syahid. Wa takhidha minkum syuhada. Manane primahum tegese mulya ana sapa wa ta'ala hum ing al mukminin bisyahadati lan kapundhut syahid. Wa ta'ala la yuhibbu rasane sapa ta'ala azalimin dari kafirin. Ora wong Islam sing dolim fasik mboten ail kafirin. Dadi ora nglebokno wong Islam sing fasik. Saelek-elek wong Islam sing fasik iku ora iso mbok dalili la yuhibbu zalimin jari Mausudi. Dadi minta mriki napa ail kafirin. Ini wow iki fasike wong Islam itu ya ora iso mbok cap terus apa ora seneng. Piye wae duwe takwa syirki. Dene apa takwa syirki. Kados wau sing kula terang. Ayu akibun sing iso sapa ta'ala min zalimin. Allah mesti nyiksa wong dolim. Lah wa mau te apa wae yun imu kang paring nikmat sapa Allah, to yunak imu kang paring nikmat sapa Allah bi iklan ma'alim ngatasi kufar iku istidrajun iku mu lulunan apa iki menawa penglulon. Soal cara lahir mereka diparingi nikmat iku namung istidraj.
wal yumah isolan supaya bersihna sapa Allah apa alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Manan yutahira tu sing nyicana sapa wa hum alladzina amanu minazuni pisan bisa. Bima kelan perkara isi bukan mekenane apa mahum ing kabeh. Piye wae wong Islam lah ya tau dosa. Sebab itu diparingi kalah, diparingi masalah. Ben dadi tathir, ben dadi napa? Tathir. Wa yamhaqalan menghancurkan sapa wa taala. Ya halika sing ngancurna sapa taala kafirina ing pira-pira kafir. Manane pada akhirnya wong kafir mesti hancur. Hancurnya gini, wow, misalnya dekne menang terus ngerasa bener. Kok mati ngerasa bener nak kafir luwih bener, yo malah hancur donya akhir. Mergo mati alal kufri. Utawa suatu saat perang kalah meneh. Setelah itu kan ada perang lagi nyatane kalah ya pancen hancur. Dihancur ya loro wae imma al mautu alal kufri, yo maknane kehancuran. Karena tadi kalau dia kafir menang, terus merasa bahwa kafir itu yang benar, itu berarti dekne ya mati alal kufri. Wa yamhaqalan napa ngilangi barokah semana kata siam haqqu wa riba yurbis sadaqah wa yamhaqalan menghancurkan sapa ta'ala indikatif sing ngancurna sapa ta'ala al kafirin